Sebagian orang memahami bahwasanya Lailatul Qadar sudah tidak ada lagi. Ini disebutkan oleh para ulama, ada sekelompok manusia yang menganggap Lailatul Qadar sudah diangkat dengan berdasarkan hadis ini. Padahal maksudnya diangkat itu diangkat penentuannya kapannya, paham? Kapan pastinya? Ya, tidak diketahui, tapi tetap ada. Makanya di akhir hadis kata Rasulullah SAW, carilah, carilah. Saya tadi juga baru nonton di YouTube sebagian kelompok juga di tanah air kita yang lumayan mengikutnya banyak, ya. Pimpinannya berkata bahwasanya Lailatul Qadar sudah tidak ada lagi. Lailatul Qadar itu maksudnya apa? Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Kami turunkan Al-Qur'an di malam Lailatul Qadar. Al-Qur'an sudah turun, ya sudah enggak ada lagi Lailatul Qadar. Enggak ada Lailatul Qadar. Apa sekarang Al-Qur'an masih turun? Enggak katanya. Berarti Lailatul Qadar sudah enggak, Lailatul Qadar cuma sekali sepanjang masa cuma sekali. Kapan? Waktu Al-Qur'an apa? Turun katanya begitu. Sudah tidak ada Lailatul Qadar lagi. Terus sekarang kita gimana? Kata dia, kita beribadah saja untuk mengenang. Lailatul Qadar sudah enggak ada. Ini ngawur total ya. Nabi SAW waktu turun Al-Qur'an pertama kali di mana? Di Gua Hira. Setelah itu Rasulullah SAW masih cari Lailatul Qadar enggak? Masih cari terus meskipun sekali turun Al-Qur'an turun ya pertama kali Lailatul Qadar yaitu di malam waktu Nabi di Gua Hira. Setelah itu Nabi SAW, apakah Al-Qur'an turun secara bertahap setiap malam Lailatul Qadar? Jawabannya tidak. Setiap ada kejadian turun Al-Qur'an, setiap ada kejadian turun apa? Al-Qur'an. Dan Nabi seumur hidupnya selalu mencari Lailatul Qadar. Dan para sahabat setelah wafatnya Nabi juga mencari Lailatul Qadar. Kemudian datang sekarang orang bahlul bilang Lailatul Qadar sudah enggak ada. Ini bahaya menafsirkan ayat dengan otaknya sendiri. Saya kasihan lihat orang tersebut. Bahasa Arab tidak tahu. Pemimpin suatu kelompok bahasa Arab tidak tahu. Kemudian baca ayat salah-salah, padahal ayatnya masyhur. Kemudian berani menafsirkan dengan demikian menyelisih pemahaman umat Islam secara keseluruhan. Siap ngawal Imam Nawawi. Imam Nawawi yang terkenal gada masyhur. Dia kan ngelawan raja. Itu pas pengawal raja mau menangkap itu melihat macan sama Athaur. Sapi beranggas yang siap nyeruduk. Akhirnya militernya buatan wah. Ini kumpul. Jadi ada perlakuan alam, ada sambutan alam. Lani iwak dungakno macam-macam direspon hatal khitan fil bahr. Wong nak ngalim didungakno isine langit bumi hatal khitan fil bahr. Wa innal alim la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ard. Hatal khitan fil bahr. Lani kena ngalim rapati usah istighfar gak apa-apa. Sak langit bumi dungakno disepuro nganti iwak ning segoro. Lani wong ngalim-ngalim iku ora rapati iso istighfar. Lah ben arang ngalim istighfar dhewe. Pas istighfar tikuse do mlayu mau lha sing iku wis parah. Dadi Abu Thalib maknane muni anak pancen Nabi Thalib ora niat bodho niat stine pancen dianggap koyo anake. Tapi prohibe sampean entuk bathuk muni anak yang dipin telu. Ku anake maksudnya sifatnya kabeh wis pas karek sitok kok amen anake. Apa anakku? Pam, anakku kan terus terus Abu Thalib jangkal. Ada apa dengan jawaban anakku itu takon? Kena opo, nah, anakku kena opo. Iki wis pas kabeh be alamat Nabi. Carane lungguh, carane wit iki aslek. Witen wa aslek. Mergo gak ikhlas Nabi sing lungguh ning isore niku kena manas. Karek sitok kok anakmu itu. Lah yo kena opo ya terus takon. Alamate Nabi ku yatim. Pas neng kandungan ditinggal mati bapak ini nak ono bapak ini batal ini serasi itu. Tapi tadi orang aku punaan, wah terus nuwangis roy. Saat ini gini wonten di Syria itu meskipun negara Islam sampai sekarang masih gereja Bahiro atau Buhairo. Jadi di situ ada pohon masih diabadikan tempat Nabi Muhammad nawa ketemu sinten Rahib nawa Buhairo. Ini utang Syria. Sebenarnya perjalanannya mau sampai Budi Palestina. Jadi faham gitu, jadi dunia ngoten iku. Jadi melane inna hadhihi ummatukum ummatau wahida. Melane kula wau bener, nggih mukadimah wau bener. Hakikatnya semua agama kudune Islam sedanten. Mergo napa? Wa inna hadhihi ummatukum ummatau wahida. Wa fi qiraatin wa anna hadhihi ummatukum ummatau wahida. Zati kororin kang duweni nggon sing stabil, mustawiyatin tegese kang padha, yastakiru kang tetep alih ing atase makan atau dadi kororin sopo sakinu sopo wong kang menghuni mak wa mainen lan air sing jernih niku lho kados teng surat tabarak napa
sebutin niku kul araaitum in asbaha ma'ukum ghauran famay ya'tikum bima'in main. Main niku banyu sing napa seger. Wa ma'inin lan banyu sing seger. Ae ma'in tegese banyu jaren kang mili tohirin dohirin kang dohir tarahu kang ningali ing mak apa aluyun pira-pira mriku. Ya ya rusuluhe pira-pira rusul kulo mangano sira kabeh minat thayyibati sing pira-pira barang sing suci. Ail halalati tegese barang sing halal. Wa malu lan nglakoni sira kabeh salehan ing amal saleh min fardin sanging amal fardhu wa naflin lan sunnat. Ini saat meringsun bima tak malu nak lan barang sing buat lakoni kafe alimun ku dat sing berso. Fau jazi ku mongko malas ingsun kemi surah kafe alihi ngatasi mata malu. Terus niki wa inna hadhi ummatukum ummatau wahida atau wa anna hadhi ummatukum ummatau sami nih ya wonten kiro ah wa anna kalian apa wa inna wonten sing malah wa an wa inna hadhi wau kata teori wau sampean harus berkeyakinan kalau semua nabi itu agamanya satu gini ku Islam. Lah soal saiki ana penamaan macam-macam gawan zaman tapi tetap wa inna hadhihi ummatukum ummata wahida. Wa inna hadhihi wa alamulan ngerti ya sira kabeh anna hadhihi ai milatul Islam sak temne agama Islam ummatukum iku dadi panutan sira kabeh dinukum tegese agama sira kabeh ya al mukhatab. Kuwabeh kowe kudune ning Islam. E yajibu tegese wajib antakunu yen tok ana sira kabeh alaiha ala hadhil millah rupane napa millatil Islam. Umatan tegesi umat, wahidatan kang siji. Kudune kita sepakat. Nah Isa ya tetap Abdullah wa Rasulullah. Muhammad ya Abdullah wa Rasulullah. Ibrahim ya Abdullah wa Rasulullah. Sing pangeran namung Allah. Tidawu halun halazimatun. Fikiratin bitakhfifin nun wa'an wafi ukhra bikasriya wa'in musaddadatan halid ditasdid istinafan halid dadi istinaf. Kabeh iku muk trimo kawulane Allah. Sing pangeran namung wa'ana rabbukum fattakun wa ana tingsun robbukum pangeran sira kabeh fattakum mongko wedi sira kabeh ningsun fahdarun tekse wedi sira kabeh ning wa alam nggih dikulo terangno Lailatul Qadar nggih dados kula pokoke Lailatul Qadar nuzulul Qur'anu malam 17 dadi nek pancen niku disepakati ulama nggih berarti niki pun baru nggih dadi ora usah digoleki tapi kowe aja muni ngono piye wae cara Kanjeng Nabi kon golek ning 10 akhir tapi ya ana ulama sing menduga 10 berarti mulai tanggal pinten 11 pokoknya tapi keyakinan kulo gitu keyakinan kulo gitu pokoknya digolehi tapi yakin tuh ngoten mawon pokoknya digolehi tapi yakin apa mergi kulo niku gadah kitab dan itu kitab kredibel ya kitab itu yang riyen kitab hadis niku ceritanya Nabi Muhammad sedang cerita Nabi Nuh umure 1000 tahun kurang seket berarti 950 tahun Nabi Ibrahim pirang atus tahun terus macam-macam terus ada keresahan keresahan itu karena loh umatku nak umurin deg-deg terus piye terus Allah merespon resahe Kanjeng Nabi dikai bonus Lailatul Qadar Lailatul umatem sing umurin deg iku mat tak kei Lailatul Qadar sing nilainya podo beden 1000 tahun itu rata-rata tiang itu 83 nggih pinten 83,3 ya. Pinten? 83 4 bulan. Ya, pokoke 83 4 bulan. Artinya nek delok riwayat iku berarti otomatis umat Nabi anggar pas Ramadan bener, ini bener nek salat madhep kula terus koyo umume wong lah pokoke cara nek gak maksiat iki cara kula nggih entuk Lailatul Qadar. Mergo niku pancen keresane Nabi sing dijawab Allah dikai bonus umat temat senajan to umur endek tak kei ibadah Lailatul Qadar. Ya memang idealnya gitu digoleki tanggal 11 pinter po. Nah kula biasa 11. Nah teng mriki 11 13. Wong teng desa kula sing malam 17 teng musala kula tok liyane 11 13. Dadi kula minoritas. Wong ger malam 11 wong ibadah ya akeh 13 ra akeh. Wong takoki wong jenar gak ibadah Gus, wis aku wis kliwat ya. Lawang kalau wong ngramen minoritas aku wis kliwat ta. Tapi sisane ijek wekmu. Sisane napa? Ijek. Nggih nek cara kula nggih ngregani hadis, nggih ngregani Quran wis tengah-tengah wae. Ana Quran niku tanpa tanggal. Gini tengene ayat Syahrul Ramadan alladzi unsila fi. Dadi ku nunjukno ya kabeh Ramadan. Ana ono ulama sing darani mulai tanggal 1. Karena Nabi ngendikane ngeten. Golek iya tenanan pas tanggal 10 akhir. Berarti ana golek rapati tenanan tapi mulai pertama.
Lah anak kowe golek tenanan mulai tanggal 21 berarti ku dihitung permulaan. Berarti dihitung rung tenanan. Kula baleni ya. Sing diarani tenanan ku kelima, kelima ku setare tanggal 1. Nak golek tenanan mulai tanggal 21 jare malaikat, "Lho, kok lagi golek saiki?" Berarti dianggap pemula kan? Mulane ranto perkarane pemula. Lho lagi golek. Jadi liane wis setar, wis wayento. Kowe lagi. Boleh. Lah kula nu pun setar mulai tanggal 1. Kula maca Arba'in Nawawi ya khatam, maca Quran ya khatam. Wingi tanggal 17 tak dungani. Jadi potensi untuk kula lebih tinggi. Lah kowe kan lagi mulai niku wau to? Nah, berarti kan gak pati tenanan, mergo lah lagi. Jadi diumumno mulai tanggal 1 Ramadan, kowe turu pas tanggal 20 tenanan. Berarti cara balapan ampun muas kalah kathah. Maca hadis itu dijiwai Nabi ngerti kan, tenanane iku ora kok golek ini, tenanane ning tak hadis itu tenanane tanggal 21 tapi gak ono ning riwayat kudu mbok goleki tanggal 21 kok tanggal 1 rugi wong kira-kira ning tanggal 21 ono Nabi ngerti kan ngono ono ta hadis itu ora ono wong karwan teke napa Syahrul Ramadan berarti Ramadan sedanten. Terus pas nuzulul Quran itu panjen 17. Ke 17 itu panjen disepakati ulama pas perang Badar itu kan wama anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jamaah. Ya tapi tetap wae nggih kula keyakinan kula barokah jembare rahmate Allah semugi-mugi supaya anggere umat Nabi sing pas niku mboten maksiat terus supaya soleh-soleh biasa lah sing ngeten-ngeten iki lah supaya soleh-soleh kelas ringan lah supaya penting mboten napa maksiat niku tetap untuk Lailatul Qadar. Mereka ngendikane Kanjeng Nabi turune wong poso iku ibadah. Jadi ki asline ora usah ngongso-ngongso ibadah nem turune napa ibadah. Umat Nabi kelon welo ibadah. Lha niku ana hadis kok wa fi buti ahadikum sedekah. Sampe sahabat dijangkal mosok Nabi kelon kok ibadah. Lah nang lani bojone wong. Jadi Nabi takokane lho. Nabi takokane yo lucu. Lah nang ngloni apa? Jenenge wong kan musibah. Berarti nang ngloni bojone dhewe ibadah. Lah nek ora gelem kowe sabar ya ibadah. Bojo ora gelem ngendari kowe sing musibah ibadah ngendari wong ora jelas. Menghindari musibah itu kan ibadah. Ojo malah diancam wong wedok dijak ora gelem dilaknati malaikat. Nganti so iku ajane wong wedok dijak wong lanang bojone bener. Lah iku nek ora gelem dilaknati. Nek sing ngajak wong ora bener atau nafakoh ya ora jelas. Paham gitu terus kalau suwon Lailatul Qadar ora usah dijerok-jerok nos kayak kita yakin itu bentuk kasih sayangnya pangeran menggantikan umure umat Nabi yang enggak sepanjang umure tiang-tiang riye niku jelas nih kalau mau cetek buatan ngipi buatan mengigomang begitu buatan berlebihan jadi itu dari awal mon bonus mon hadiah tapi kita sekarang berlebihan gerakan nangkap Lailatul Qadar. Oh, Lailatul Qadar. Oh, malaikat kecekel yo isen. Malah repot ya, nanggawi istilah yo repot ya. Oh, malaikat tu nur apa ono apa? Yo. Yo malah playon usane aneh wae guys. Dadi napa Lailatul Qadri khairum min alfin apa syahr. Batnon ja'i'un min hadarin wa suhbatu salihin wa hibdu dhunub al-madiyah wa qasrul amal wa arba'atun uti perkara papat iku min nuril qalb iku setengah sangking utawa arba'atun uti perkara papat min nuril qalb kang bagian sangka cahayane ati utawi batun ja'i'un ngisami mawane ana perkara papat sing terhitung termasuk nuril qalbi cahayane ati. Papat minal khisali sing pira-pira tingkah min nuril qalbi ku kaitung termasuk cahayane ati. Ben aku ben atimu padhang gak bulet iku kudu nglakoni barang papat iki. Siji batno niku weteng jagon kang lesu. Lesune min hadarin krana eling pangeran. Eling nak sing mbok panganu dadi hisab. Nak barang haram itu jadi energi maksiat, nak syubhat itu jadi energi syubhat. Ini mangane ojo akeh-akeh. Li ajli tayakudin krono eling, krono demi eling, eling terjaga. Nah, tayakud mana ni terjaga? Wa ta'ubin dan siap-siap.
Jadi mangane rapati warep ben siap-siap nak nglakoni perintah Allah iku enteng. Yo hisabe enteng. Wa suhbatu sholihin lan ngancani wong saleh. Ail kholisina tegese wong kang murni kabeh sing terlepas kabeh mingkuli fasadin sanging saben-saben barang rusak. Pasok khase wong saleh husnudzon wis ana bulat-bulat wis husnudzon ya. Wa hifdzun nudzumi lan jaga dosa, manane ngeling-eling dosa, ngapalo dosa. Hifdzun manane ngapalo. Kowe ngapalo dosa almadiati kang wis kliwat. Dadi dosamu sing mbok kliwat-kliwat wis mbok apalo. Nom tau pacaran, tau bulat. Terus nyayo niat golek duwe, khusyuk yo golek simpati, wong sing ora bener-bener wae apalo. Mbok ketara anak kowe berdua napa. Pah, mbok sopan yo niat ben dihormati wong, apian yo ben disegani wong. Kowe apa lo? Semua sisi salahmu gak apa lo? Engkau rak waras dewi. Wahif dunubi an ngapa lo bero-bero dosa almadiyati kang muskliwat bi ayat atakaro. Gambar yang tentang ngapa lo sopo wong ha ing adunub almadiyah manat bi serta ni keten. Dan gak sok suci jadi dosa-dosa yang muskliwat itu apa lo? Yang zaman kuliah pacaran terus bareng dadi kiai kereng era karwan dadi ekstrim lah kok. Kok pinter kowe? Kok ora ekstrim zaman kowe cek pacaran kok penak no? Mbok yo ngeling-eling ben nak ngukur Islam ora pati ekstrim. Masa lalumu ku piye bulet temu. Wong jaman wong bowling bareng dadi kiai dek tegas. Piye karepe? Lek waras lagi dek apan. Wondok ora oleh nyekel HP ngene-ngene padahal dekne wis boten meh mati. Kalau lagi kiai ngene ora cocok wong kok lali asal usul. Ora oleh ndek wong wedok fitnah. Lah sing gonta-ganti pacar dhisik ya sapa? Mulane biasa wae urip kuwi. Kados kula lho sedengan, pokoke urip pun. Ora usah sok suci, ora usah sok najis, biasa. Kumpul sampeyan wong ora jelas, padha ora jelas kumpul. Sing jelas namung Allah Subhanahu wa taala kok wae sing adzahir sing jelas, sing zahir liyane iku ora jelas. Neraka swargamu ya ora jelas, padha ora jelas, penting sungkem ning pangeran sing jelas dadi kawulane napa? Pangeran wis karep diatur pangeran swarga yo gelem pun neraka yo gelem padha-padha ora ro alamat santai wae napa nggih wonten wali ku takoki kowe nang neraka piye yo biasa loro kok neraka tapi op tapi nunjukno hebate apa lah piye panase ngono aku ora mati ya ada wali lha kena pilih jalur wali ku yo monggo. Tapi wong sing keyakinane ngono iku ora bakal mlebu neraka. Tapi nek kowe keyakinane ora dijajal ya. Dadi kula duwe kitab karangane wali, top wali top sing aran. Alam taro jare kowe ora delok kudrone pangeran, neraka koyo ngono panase kok iso ngelola kehidupan di dalam neraka kondang pangeran. Dadi dene nyifati. Dadi kira wani iki. Lha namane tak lapor wali ku ben melok daftar iku sing nguci nyali ini kira apa? Ya tapi tak angen-angen ya bener wali Allah kok ora hebat ya. Ini suarga itu ya hebat widadarimu akan emat kaya ngono ini neraka itu ya hebat orang kaya ngono diobong kok iso Allah njaga apa? Kehidupan makanya kabeh ini orang mu'min itu apik mereka kabeh itu kan orang mu'min itu mu'yatana zalul amru bina guna tidak alamu anna Allah ala kulli syaing qadir orang mu'min kuru ngopo ae iku mau nyakseni mau dadi ngerti nak Allah ala kulli syaing qadir ana wong mulai cilik santri nganti tua ora disensitif santai sing ora tau mondok men pacaran ana agama tertindas sithik sensitif ora karuan lha yo sing yo iku kekuasaane pangeran kuwi ora usah protes apa ora usah protes biasa wae napa biasa wae kula niki bolak-balik dikandani tiyang kudune pondok ngeten-ngeten iki lha jenengan nate mondok mboten nate wis akeh tak guyu aku ya sanggup kudrohe pangeran napa kudrohe pangeran. Wis biasa wae ora urip biasa. Wa qasrul amali lan kecendheke amal. Maksudnya amal iku ora suwe-suwe, ora usah kakean nangen-nangen. Bang urip sugih, enak, terus wong nurut kabeh. Terus kowe tuwa saleh, anakmu saleh, putumu saleh ora sampe ngono. Pokoke urip ngene napa? Urip ngono wae. Wa qasrul amali lan nyendak angen. Angen eh hapsuhu tegese ngendhalen amal. Hapsuhu maknane buwi-buwi iku menjara-menjara nyendak is pokoke wong nak ning penjara itu kan artinya segalanya terbatas. Kala dawuh sapa Abu Thayyib, Abu Thayyib. Man jala sama'a sama niyati asnafin zatahu wa sama niyata sya.
Mante samane wong jelas saya ku gelem lungguh sapa man ma'a samani ati asnafin sertane wolong golongan. Orang yang mau berduduk-duduk manane bertemanan dengan lima kelompok zada mongko bakal nambahi ing man zada mongko bakal nambahi ing man sapa Allah Allah samani ati asya ing wolu pira-pira perkara. Man jala sama alakhnia zada huwa khubat dunya. Mante samane wong jelas saya ku lungguh sapa man man akhnia sertane pira-pira sugih. Ya ta mung kono ambe ingman sapa Allah Allah kubat dunya ing seneng dunya. Dadi kowe rezekimu duwe ontel kok amben lungguh jagungan mbek wong numpak Ferrari, kowe ndek Ferrari loro kowe malah warobati lan seneng fiha ing dalam dunya. Wa man de sabare wong jelas ta lungguh sapa man ma'al fuqara isertane boro-boro fakir hasil amuk hasil aku ketimano pak syukur-syukur. Wa ridho lan ridho fi kismatillah ta'ala lan bagiane Allah ta'ala. Lan dadi ana wali senengane ning rumah sakit. Mau delok wong ana sing sikile putung, ana sing nafase diselang. Wis kowe delok ngono ora syukur. Mulane nek kepen syukur kono mara rumah sakit tuh, ning ICU. Nek ora kowe wong paling sehat sak do. Wong ana wong nafas sing gorokane di kepotol. Wis kowe ngene iki wis gagah. Nang kono dolan di rumah sakit terus. Lah nek seringin dagep copet malah repot. Sedelok kok adoh nek. Waman desa pare wong jelas lungguh sapa man mak sultani sertane raja, raja atau penguasa. Kan sering dolane penguasa mesti zada mengko nambe iman sapa Allah wa al-qaswata ing atas siati wal kibra lan sombong niku mesti raja ora dolim piye penguasa ana kasus sapa wae iku dianggap tangkap tangkap adili koyo dekne paling bener wis mesti ngono di demo tersinggung ana hal apa saja dia itu memberi keputusan jadi nganti lali nak dekne iku mahkum ala. Mengenai jadi ulama itu berat. Mergi ulama itu nak kesuwen. Iku kaya raja. Kalau nate maca teng kitab-kitab tasawuf atau teng kitab ihya, teng kitab hikam. Niku wonten pepatah ngeten. Innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Seorang lagi. Innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Ilmu itu punya tingkat kelacutannya sendiri. Tuhyan itu lacut. Lacut itu ya lacut barang elek. Katuhyanil mal kaya lacute wong sing duwe duwe. Kalau balik ini malah, kalau apal tek riwayat itu innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal ilmu itu di tingkat kelacutan koyok lacute wong duwe nopo duwe, wong di kekuasaan terakhir wong duwe ilmu itu potensinya adalah lacut lacut itu ya lacut, lacut itu gak bener misalnya begini ya. Saya misalnya sebagai bupati atau gubernur atau presiden punya pelaturan nyumbang masyarakat uang cash misalnya uang tunai. Ya mungkin niat saya baik, apalagi pas itu saya ikhlas. Wong duit negara ya tak sumbangkan ya. Bisa saja ada orang-orang yang kreatif, yang biasa mandiri, yang biasa berpikir jauh, terus berpikir itu udah didik karena melatih masyarakat toma. Mungkin kalau saya dengan perasaan kekuasaan saya, siapa ngeritik kebijakan saya tangkap. Jadi niatnya baik, tapi kalau sudah tersentuh egonya ditentang itu emosi. Karena punya saltonah, punya apa? Kekuasaan. Nah, itu bahaya. Orang alim lebih bahaya lagi, karena institusinya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulanya kalau termasuk tipikal wong alim, buat nanti ngundang nimbali santri, meh ratawur, juara. Kalau bapak rarawo ira tersinggung acara tenggen gulorater, karena nanti jadi wong lacut. Misalnya gini contoh paling gampang, kalau di murid Ruhin nih, Hin Senin gini gonku. Ruhin tuh kalau gak kerja Senin itu keluarganya gak mangan karena dia rezekinya yauman biomin, rezekinya mau cukup mau makan sehari. Nah lucunya saya karena saya ini orang mapan, ulama yang mapan. Pikiranku Senin itu mau takjak happy-happy. Mungkin takjak di taman, atau takjak ngurusi tamanku, atau lunga-lunga sing ra jelas mau sifati hiburan. Dalam hukum Allah, tentu saya ini melakukan keharaman besar. Mencabut ruhin golek fardu ain, yaitu nafakoi keluarga. Tak ajak ke sesuatu yang nazahah, yang sifatnya mau wisata. Harusnya saya ini sesadar-sadar itu dosa besar menarik seseorang yang dalam konteks fardhu ain yang wajib ain ke sesuatu yang tidak prinsip. Lucunya karena saya ini kiyainya, saya muridnya tersinggung. Murid modelo diundang ora teko alasan nae. Ini bahaya sekali. Dan itu potensinya tinggi sekali. Siapa saja yang punya otoritas itu tinggi sekali. Apa meneh gue terima pertemuan partai? Apa meneh gue sosialita?
Lan kula termasuk. Ki rasa tersinggung nek ora tau tak timbali. Mergo potensi fikir-fikir ngene uripe dientekno go berdoa. Paham ya? Iku sirine kena apa Abu Bakar. Kanjeng Nabi ora wong paling seneng wong fikir, tapi ora ana tareh Nabi nimbali Bilal, nimbali Abu. Sing timbali Abu Bakar. Orang kelas menengah karena Abu Bakar sering rawuh gak ganggu fardhu ain. Mergo rezekine aman apa? Mulane kena ben sering tak timbali kene aku Gus teng omah wonten dhuwit sak miliar aman. Silahkan timbali kula setiap saat ATM bojo kula 200 juta, anak kula 200, kula piyambak 300. Yakin sering tak timbali. Karena saya pasti tidak melakukan hal yang haram. Lha iku kada lho Kang Kiai-kiai ngoten niku. Pancen ra tau ngaji sing ikhlas. Ada santrinya misalnya kerja nyun sewu ning buli bangunan atau apa sajalah yang penting. Kadang ditakoki cung ning desa monok bunga iki sing sifate iku ape digo pot digo aksesoris. Padahal santrine iku golekane nyawa. Tapi kiai ne omahe apik pikirane wis aksesoris. Gak entuk duwahmu. Nah makanya innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Ilmu itu punya tingkat kesesatan kayak sesatnya harta. Kekuasaan juga lebih ngeri lagi. Oh, dia itu manusia yang bisa salah nanti kebijakan diprotes ora trimo karena punya otoritas. Dolim lagi. Mana wong sing kancanan penguasa itu tambah atos hati. Ya coba semua kejadian yang ada di Indonesia di dunia itu kan gak perlu direaksi. Andikan semua orang punya kesopanan. Misalnya kita di depan Allah itu mahkum aleh, objek hukum. Gara-gara kita lupa Allah, kita ini seakan-akan subjek hukum, pelaku hukum. Misalnya begini, saya dengan sampean corong akeh kan Gus Bak kiai ini jenengan. Kalau saya terjebak setan iblis, saya ini nganggap saya ini hakim, saya subjek hukum, saya yang menentukan siapa santri sobong, siapa santri baik. Kalau saya wong sing lali pengiran kancane setan. Itu bodoh sekali saya kalau gitu. Harusnya saya sadar, saya ini mahkum aleh, orang yang kena objek hukumnya Allah. Jika saya sadar, saya mulang sampean itu perintahnya Allah. Termasuk aturan perintah saya harus ikhlas. Nah, ada yang goblok ya maklumi, sing goblok ya kersane Allah. Nah, ada yang pinter ya maklumi ya kersane Allah. Ada yang sedengan ya kersane Allah. Jika saya ini selalu memenotoring, aku hukumku ini ngarepi Allah, aku piye, aku ya mahkum aleh. Allah itu sing ahkamul hakimin. Tapi ndak, umumnya kiai, umumnya penguasa, umumnya orang tua. Wong tua ya kadang kurang ajar nyongkone ning anak itu hakim subjek hukum. Padahal nganti anake nakal, dia itu sudah kena objek. Rezekine kok haram terus anake nakal utawa orientasine ndekne ora ning anak, ning kedonyan anake nakal. Kan semuanya dia itu objek juga. Tapi tiap anake nakal, kuwi anake sapa? Lha wong nakal asal usule jelas kok ditakonno. Bapake ya ora saleh-saleh banget, rezekine ya ora halal-halal banget. Cara istighfar ya ora akeh-akeh. Banget kok ora produke ngono iku piye jajan kok malah takok goblok kok ora berber ya biasa misalnya ora anakmu nakal mesti ya Allah Gusti kula nakale ngene kok jenengan waras trimo nakale anak kula kok ketoke tesih medium Gusti terus nakal kula riyin alhamdulillah terus bengi istighfar tolong Gusti dikurangi nakale anak kula niki. Saya ulang lagi ya, kau nak kepengen parak pangeran, sadarlah kamu itu makhluk, makhluk itu mahkum aleh orang yang kena objek ketentuannya Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan hakim yang menentukan subjek. Jadi misalnya kau aku kiai, aku mulang sampean, cara wong akeh ora kiai ini sampean. Tapi saya tetap harus sadar, saya ini juga kena objek hukumnya Allah. Yaitu misalnya aku wajib mulang, aku kecelok wong alim, wajib mulang, wajib ikhlas. Wajib syafaqoh agak walase. Minimal tak ekspresikan walase itu rasanya ngongkon sampean. Karena tadi orang-orang dalam berdoa ini kalau dikongkon nampi dosa tok. Karena dalam konteks nopo. Dan di Indonesia orang rata-rata alumni itu berdoain ke ayo alumni podok-podok rata-rata konteks berdoain tora. Berdoain si dipangan saya kira ono si tage sing wingi. Jamu bojo wingi rong bar siki diterus nene. Sekurungnya kabar setruk wis apik. Kok malah dikongkon mau pertemuan alumni kadang hal-hal yang enggak penting. Pertemuan alumni itu urusan penting berdoain ngono. Madepi masalah gede ora apa-apa. Perkara ape bikin seragam piye jajal. Santri ape konteks berdoain ono pertemuan mau ape nentokno. Seragam piye jajal. Terus takoki pangeran ki jabem. Ono anake loro-loro ditinggal mergo ape rapat alumni nentokno. Kewani dadi ketemu pangeran takoki. Tapi kalau minoritas, kalau itu salah lagi aja. Gue serang ikatan alumni, aku gak pernah aku bingung. Bingung gue, aku nentang, ya aku maslahat. Setuju, rada goblok, tapi semeneng aja.
Aku tak mau ngene, kalau dene iki istihad kok takok aku, ya lakoni lah, apa ge takok aku. Mbodho ngalim ora usah saling anut. Kok ribet to. Tapi orang kayak saya itu ndak perlu banyak, ndak baik. Karena alumni itu ajang silatur rahim, ya biar seperti itu. Mereka ya kena hukumnya Allah sendiri dalam hal baik, ya ditulis baik, misalnya konteks silatur rahim, mungkin kayak saya ndak pati baik karena saya jarang silatur rahim. Tapi ning gone bab tuhian saya baik karena ndak pati tuhian. Yang kok cocokan ning mahsyar. Poinnya banyak mana? Dan itu fair saja ndak apa-apa seperti itu. Sementing kowe ning donya iku yakin nak kowe iku mahkum alam ora ngandel kula. Kowe iku yakin nak kowe iku mahkum. Sehingga misalnya bojomu wani kowe iki kudu sadar. Bojo kok hak setia, ngono lanang teko. Apa ning atimu tau setia? Kowe entuk bojo iku ora nampa takdir, rasane atimu kan ra gelem. Lah kowe ra pati gelem iku diekspresen Allah gawe bojomu tukang tutak. Mergo atimu dhewe brem, tak anggar bar lunga ora wong ayu nurut bojoku kok gak ngono. Bareng mulai Allah gawe bojomu ngamuk-ngamuk. Lah iku kan ekspresi saka atimu. Kok malah bojoku ora nurut, njopo-njopo wedok nurut, aku ora nurut mergo atimu ngene iku. Lah sampeyan di syuting kabeh pengiran kelakuane atimu iku. Eling kowe ngene. Tobat yo. Apa ora usah tobat? Ora usah kok yo baleni meneh. Biasa wae ro. Tapi aku yakin, Ainul yakin, apa yang kita alami sekarang iku kabeh iku cerminan sangka ati kita. Mulane dawuhe Kanjeng Nabi al-mukmin alal mukmin, al-mukmin iku mir'atul mukmin, wong mukmin iku kocone wong mukmin. Kowe kancanan wong liya ikhlas, lha wong liya yo ikhlas. Kowe kancanan wong to mak, wong liya mek kowe yo to mak. Ana wali ku jenenge wali atfal, wali sing kok cah cilik, kancanan sapa ya alami wae kaya ora ono apa-apa. Wis biasa kaya ora ono apa-apa. Ben kok ora anut. Nah, kancanan wong dewasa ku repot, banyak kepen. Kancanan dosen bentuk akses, kancanan pejabat bentuk akses, akses. Ora tau di kanca wali ngono akses dadi apa? Wali. Kowe kula eling-eling nggih, kowe jenengan anak seneng kula eling-eling, kula jenengan teng donya iku objek mahkum aleh. Nggih, sing dadi hakim, sing tukang nilai namung Allah Subhanahu wa taala. Kowe ra iso nilai misale santri mbok timbali ra teko, santri sesat. Tukul kiai ini rata kau kau raiso mana? Isawai santri mangling berdoain, kau nyeluk mau urusan sing tidak print, si cara hukumnya Allah kau sing salah, paham ya? Lo soal hukum adat menuso nyalano santri, yo kebenu hukum adat. Tapi kira sama melo-melo, memang ada te hukum konsensus pesantrian, sing disalano santri ini yang di balik ini kau ramor, oke itu ben hukum adat seperti itu. Tapi kita tetap anut hukumnya Allah. Kowe iso wae sing salah iku aku. Wong iso wae sing tak celuk iku wong sing dalam konteks nglakoni fardhu napa? Ain. Lha nek kiai sadar ngono kabeh wis berkah, padha enake. Meskipun santri yo de keyakinan nurut kiai niku wajib. Nah ini kan padha enake kan. Kiainya menjaga konstitusi hukum be Allah. Santrine karena makome santri jaga hukum hubungane dekne mbek kiai. Sehingga padha apike. Nek saiki ora rata-rata kiai iku nganggo hukume dhewe. Orang aku hukumnya pengeran, semau gue sembrono, sekak wali blas ya. Angel, di daftar wali itu ini seangel so. Marah ini, pokoknya sampean sebagai suami jogeman nganggep dunia aku hakim, gue aku ya mahkum ala, yang kena hitabi Allah wa asyiruhun nabil ma'ruf, kena ngancani bojomu sing ape fa'ingkarih tumuhun nafasa antakaruh syai'a wa ja'ala wawu fihi khairam kasiro. Iso wae watak bojomu sing kira seneng itu yang watak sing kira seneng itu justru banyak kebaikan. Bojomu cerewet ngamuk kue ya apa misalnya kayak bojo apa ngamuk itu tonggo malah repot ya tara bede bojo wajo senangannya jaluk duit kue ya apa misalnya jaluk lanangan nio. Wah malah katut wong liya, pira-pira dijaluk iku ya alhamdulillah kok jaluk aku. Jaluk lanang dia malah koyo. Apa? Ya wis ngono disyukuri kok malah protes. Yo lak jaluk dhuwit nang terus dhewe nantang. Ya wis tak jaluk wong liya. Bojomu yo goblok kok ora kok ora pinter ngene. Mbah sabar ngaji iki pinter yo ora ora. Lah kula ra seneng nang ngaji wong wedok. Bahaya nek kula nerangno ngene. Godekne pinter malah repot. Sanggepe apik kabeh, wae anggere gak maksiat tu apik, kabeh ana hikmahe. Waman desa panik wong jalasa lungguh sepeman manisa sertane pira-pira wedok. Wong sering jagoan mbek wedok wisada bakal nambahi ing man sapa wae jalak ing goblok. Wasyahwata lan syahwat. Ya goblok tenan.
Nampi yang ngape perang pikirane lipstick, ono negara Indonesia gaduh yang ini pikirane shopping, fashion, jadi geblek ya wah, jadi geblek. Waman desa bani wong jala selalu gosoman mak sibiani serta ne cacili istad yang mukot tambah sopemenan lagi sangking barang sira penting. Jangan baca cacile orientasi ne tu lah. Mula nak yang tua isok game, lah baturi anak main HP game, akhirnya bapa ya katut. Mula saya kaki wong tua pinter main game. Tadi anak eh blok game nangis, main blok game, bapa ya baturi saya tu asik tertarik. Para anak ebar, bapa ya sing terus no. Teku waman jala sama sibya do istata bidallah ibulah sering orang tua tua mula tulan mula oh ni kau main game kau api mereka dolar mana eh mereka naik per bapa eseng Allah karim ya Allah ya Allah isteri waman jala sama sibyan istata minal lahwi waman di sapa ni wong jala saya ku lungguh sop meman maal fusaki serta ni berobrong fasik istada mongko tambah sepeman minal jaruati saking wani jaruah wani wani sing kemelindi alal dunubi ing atas sing lakoni dosa wataswi fit taubati lan nunda-nunda tobat wong kanyaran wong fasik ku nambahi wani nglakoni dosa niku nyata nih. Itu saya pernah baca di salah satu tarikhul umam sejarah beberapa umat itu ada orang itu pernah menzina dari semua suku di dunia gara-gara ini ketemu orang aku ngerasa orang wedok satu dari berbagai suku iku kompetisi supaya yang dirasakan lebih banyak. Akhirnya katut seperti itu. Iku artinya kancanan wong fasik yo nambahi fasik karena pasti kompetisinya juga urusan hal-hal sing fasik. Coba sekarang sampean hitung saja. Ada orang mati karena oplosan itu sebenarnya orang-orang waras. Gara-gara kancanan wong fasik warase ilang. Wah, aku wani kok pirtus. Sitok nantang. Aku pirtus begone wani. Ujung-ujungnya mergo tantangan. Jadi karena komunitasnya orang fasik tantangan, akhirnya terus jadi oplosan. Dulu kan enggak karena nafsu mabuknya, karena sentimen ego ya. Ego enggak pernah enggak mau kalah ya sama apa? Peminum yang jam banyak, pezina itu juga banyak. Dia sebagai lelaki mungkin cukup secara kejiwaan biologisnya zina sama orang satu. Tapi gara-gara banyak komunitas pezina, ora rasane wong Cina to, ora rasane wong India, akhirnya termotivasi untuk merasakan semu. Itu bahaya, makanya ra oleh kancanan fase teman-teman. Pasti seleranya itu akan menambah selera ke fase kefasikan. Itu bahaya, makanya ini jelas ya. Wa man jala sama al-fusak mesti izdada minal jaro ati ala dzunub wa taswisit tauba. Orang berkawan orang fasik pasti tambah beraninya melakukan dosa dan menunda napa to? Tobat. Wa man tesamane wong jala salunggo sapa man ma'as sholihin sertane pira-pira wong saleh. Manjenan sing syukur ngaji ngaji ngaten iki ngiling-ngilingan hukume Allah Subhanahu wa taala. Soe fadzakir is kita ngelingno ko inama anta napa mudzakir. Kita mau ngelingno. Lah ngelingno timbang pidato ora jelas materi ini mendingan ngaku kitab. Sing aran barokah wali sapa sing aran wali Ibnu Hajar Al Asqalani. Sing aran kitab niki gurune Zakaria napa Al Ansari. Dadi alim-alime wong Mesir yen Syekhul Islam Zakaria Al Ansari. Niki gurune. Luwe alim mungkin gurune. Zakaria Al-Ansari gada murid Ibnu Hajar Al-Haitami. Beliau gada murid orang Fathul Mu'in. Jadi mulanya ngaji ulama ini paling barokah. Mergi sanate jelas. Saya ini orang. Kancanan wong fase kok macam-macam jadi bukti apa? Egaliter, egaliter. Egaliter mbahmu. Ngarwan nambah fase. Karena orang di sini serasa ngonon-ngononan. Orang di sini repot. Kancanan wong sapa wae bukti populis, bukti egaliter. Ana kancanan wong tertutup wae iku eksklusif. Iku bahasa politik. Para pangeran ora usah nganggo bahasa iku, tutuke mung karena akhir gen nganggo bahasa iku. Pokoke para pangeran wae kancanan wong saleh ngene, kancanan wong fasik ngene kok malah nganggo. Lha kiai kok malah nganggo bahasa saiki. Gak boleh Gus kita hidup inklusif, kita harus populis. Populis mbahmu ulama kok ngomong-ngomong ngono. Wis ora usah ngomong politik ngomong ngono ya keben. Manjen wajib tebar pesona kuwi ada melo-melo apa. Kita wis kanggo terminologine ulama. Kancanan wong wedok malah pintu, kancanan cacilik ya tambah katut main game. Nah kancanan wong fasik tambah wani mbok pengen. Wis. Kancanan wong alim barokah kan kowe wong alim mbok ora nggo kitab ngalor ngidul wah keren kesane koyo wong alim. Wis tetep gaya apa? Wong malaikat deloke kok dhuwur wah kita do nggo kitab wis ape. Di malaikat itu nak nulis ora pati detail, sing detail ku pangeran, nak malaikat ora pati detail.
Mungkin malaikat itu penak kok. Wis ngadepi malaikat itu penak, masyhur. Ana malaikat, malaikat itu ora tau sudon, dadi penak. Mane kok kula barang iki insyaallah catetane sae, mergo wis nggo kitab ngalor gitu. Sampeyan tak critani, malaikat itu dhewe kanjeng Nabi. Ya ta'aqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nar. Jadi malaikat ini sing tugas bengi. Saiki wis mulai teko. Saiki jam piro? Niki mulai teko. Terus ora sampeyan ku ngaji. Ya ngaji. Niku Gusti, jamaah Gus Pak pas ngaji niku. Apa kita apa iki? Apa iki? Nasu iku libat. Wis ngaji dene. Dene ora tau sudon paham ta ora. Terus masuk ta ora seniman tapi maca buku kudu inu ora usah. Nah, engko malaikate ape subuh iku terbang naik. Digenti malaikat sing kenapa sampai medeni kowe ape subuh. Niku malaikat mutakoi pangeran. Piye kowe ndelok kawulaku piye jare? Ketika saya datang mereka salat, ketika saya pergi ya mereka salat. Iku mau perkara dekne medun pas ape do salat maghrib. Pas dekne toto-toto ngesif ape munggah, ape do salat subuh. Dekne ora iso lapor tengahne, tapi tengah-tengahne domino. Malaikat ape ya dadi wajadna hum yusallin wa tarakna hum wa hum yusallin. Yusall dadi wajadna apa? Saatena hum wa hum yusallun wa tarakna hum wa hum yusallun iku Gusti. Pas kula teko nggih pas do salat. Mas do salat maghrib, pas kalau terbang ya do sholat subuh ngono tok laporane. Dadi malaikat itu gampang. Ya penak lah pokoke. Penak. Mulane ana malaikat iku ora wani ngisap wong masyhur niku cerita-cerita ana wong fasik. Ya fasik-fasik tenan. Nyewa wong loro. Kayak dhuwit, nyewa tenan. Ya nyewa riswah, riswah. Riswah wae riswah. Wong ora ana KPK yen suka sawab. Enggak ibu, aku nak mati ke kudu muni iki wong apik iki wong apik. Sembuhan ter yo. Bayar iki. Bareng mati tenan tanggane ra ono sing jane wong loro iku tok. Yo gawe wong. Piye kok ono sing nyiksa wong apik wong enak kali ra karuan. Singkat cerita wong iki ning kuburan kudu sepuro mek pangeran. Mergo disiksani wong loro. Padahal seksi bayaran. Mergo malaikat ditakoki mek pangeran. Piye kat malaikat ono sing nyangone wong apik wonten Gusti kali. Wis kono tok den ra mikir iki. Nah kenapa Allah melakukan itu padahal Allah pirsa nek kuberen ini unike Allah. Allah ku saking apiane. Berarti dekne jek iman nak kesaksian niku penting. Berarti dekne jek iman nak kesaksian niku penting. Dan kalau penting dengan bayaran pun tak lakoni ngono. Dadi iku pangeran pangeran ku unik. Dadi pangeran ku gampang. Dadi pangeran ora kok ora pirsa-pirsa tapi ora kelakuane ngene iki maklumi. Kalau misalnya nak politik kok tebar pesona ya dituruti mbek pangeran. Lha pengaruhnya ya gede ngene ati tebar pesona ya dituruti mbek pangeran. Mas pangeran ngendi kaman kana yuridul ajilata ya ajalna lahu fiha ma nasya liman nurid sing karep dunya tak kek. Dadi malaikat ora tukang sudan kok sampean gak gampang malaikat itu gampang. Dadi anggo go kitab ngalor ngidul malaikat tak kok niku Gusti sae beto kitab ngalor ngidul Gusti. Wanate nyerempet barang demi ngaji Gusti. Ora kok cedal, tapi paham to ora. Terus hasilnya sausi ngaji outputnya piye? Bangune seminar apa tak kok output barang. Ora tahu tak kok. Nek nah, ngaji Gus Pak 3 tahun produke piye, hasilnya piye? Tambah soleh to ora? Iku narasumber Kang. Malaikat ora tahu mikir ngono iku ora tahu. Hasilnya piye iku bangune seminar tapi wah malaikat tak tahu seminar pokoknya nulis bar ya wes mulanya kayak sementing maghrib jamaah subuh jamaah kok laporan em kulo medun pas sholat pas kulo naik lapor dong kok sing malaikat subuh mulai setar nggak nutupi asar tapi asar itu toto-toto jadi akhirnya yo Gusti pas kulo medun yo sholat pas munggah yo sholat aman pokoknya aman ya jadi pokoknya malaikat tuh tahu tak kok tengah-tengah kurang tahu. Takut-takut biye, misalnya gue neng gue neng dangdutan terus wakai wong gudo, malaikat lebu kan rawani. Aku itu tenang ya. Cuma air repot, malaikat raka beura, malaikat pencatat, malaikat azab wani lah, aku berkorban. Wah, aku rapan tangan kan, malaikat azab pun rapan pantangan. Malaikat rahmat dan wong gudo, beti, di priayi lah, malaikat priayi lah, malaikat azab itu gak priayi, semua orang gelok dangdut, tenang aja tetap ngontrol ini. Lah malaikat itu malaikat azab, malaikat rahmat, sing garoh.
Waman tesapani wong jelas alugo sopeman ma solihina serta nebro prong soleh mesti istiadat mengko tambah sopeman rohbatan yang seneng fito ating dalam doa. Wong kumpulong soleh terus sesuai-suai seneng doa. Kesampaian kumpul kulo tetap minimal kepengen ngalim. Nah, misalnya mana kesampaian kepengen anak ya alim tetap lumayan. Kancanan wong alim kepengen ngalim. Nak kira kesampaian kepengen anak ya alim. Karena ya tadi jajal ke kancanan wong suge, kancanan wong fasik. Ya tadi ada kompetisi ngerasa no berbagai jenis perempuan, berbagai jenis narkoba. Bahkan ketika ditantang kancane oplosan yang paling ekstrim, mereka terbangkitkan egonya karena kancane wani virtus. Aku wani virtus wik baikun. Ini kan semua gara-gara pertemanan. Nggih mboten. Sampai ada ego tersulut ini kan gara-gara semuanya karena apa? Pertemanan. Lan nah, jelas ya ini dawuh ulama-ulama riyen anggere wong kancanan wong fasik mesti nambahi wani ning pangeran. Paham ya? Istata minal jaro ati alat zunub. Paman disabane wong jelas alunggo sapa man ma'al ulama isertane boro-boro ulama istata mengko tambah sapa man minal ilmi sanging ilmu wal amali lan amal. Wal maqalatu tema qala Rabi'ata asyrata kang kaping 14. Iku an Hatim al-Asom, sangking Hatim al-Asom rahmatullahi alaih anahu kola manidda arba'an bila arba'atin fadawahu menikut satu sih, fadawahu katibatun mantis sapa ni wong idda'a iku nyongko sopaman mengklaim, cara bahasa Indonesia itu luwih plus mengklaim, mendakwahkan diri maknanya mengklaim, mengaku bahwa dirinya seperti itu dia ngakoni arba'atan ing barang papat minasifati sing bera-bera sifat. Tapi bila arbatin kelan tanpa barang papat minal adillati sing biro-biro bukti, dalilu bukti. Orang yang mengklaim punya watak empat tanpa diperkuat oleh bukti empat, fadakwahu mengkote kleman iman, dakwah iman iku kadibatun iku goro. Falatu balu mengkora den tompo apa dakwahu. Kama kola kola dawa sobat dun sebagian ulama min bahril khafif, intakun farisan fakun ka'aliyin, autakun syairan fakun kabnihani. Kuluman yadda'i bimale safihi kadabadhu syawahidul imtihani intakun namun ono siraku farisan kok tukang penunggang kuda kowe nak petarung sing cakap rian faris maknanya petarung ya, karena dulu orang tarung itu pasti pakai kuda jadi tarung rian luwe angel luwe sigawa pedang ijak numpak nopo kuda dan sasarannya sulit karena musuh itu pakai rompi baja juga pakai helm-helm anti pedang jadi satu kesempatan nusuk musuh itu sulit sekali dan dulu yang punya keahlian itu kecakapan itu Sayyidina Ali intaku namonono siraku farisan nah gue kan gak empat kuda orang ketemu musuh jeblok sih jadi gak usah ngenteni di bacok lagi kudanya negar wes jadi buat sih nah, sudah bakat seolah keliru terus nih intaku namun ono siraku farisan itu tukang naik kuda fakun mengkono siraku kali yang iku kaya Sayyidina Ali autakun untuk misalnya kepengen ono siraku syairan itu penyair fakun mengkono siraku kabnihani kaya ibu ya penyair terkenal di era itu kulumantis kabani wong yadai kang ngeklaim sopaman bima klan perkara laisa kang ora ono poma iku fiing daleman orang yang mengklaim dirinya seperti ini misalnya padahal ndak kadzabat mongkonggorono ingman kadzabat mongkonggorono ingman apa syawahidul imtihani apa bukti-bukti ujian ya nanti akan diuji manono wong nek nyai pertama semangat kok diuji mek pangeran paling ora nganti 5 taun wis ketok asline barno ra wis ora jatuh de wong nyai nyaran kok anggere wong disalahno orang arah kuat suwe barno kaya rasa kepengen jatuh kok jatuh de barno ra wis gak arah kuat suwe abot nggawa agama iku abot nak nuduh wong gampang tapi nggawa agama iku abot barno ra wis kaya wong e bebas suka blojo-blojo ning mall kok bangkrut dhewe barno ra wis ora wis kok ribet paham ya ana wong sok ramah mbek bojo mergo nutupi kebejatane mergo ning njaba selingkuh ning omah tek ramah barno ra wis sesuk konangan dhewe soal pangeran iku gampang wis barno wis donya kok diuji kadzabat tu syawahidul imtihan jadi orang mengklaim sesuatu yang dia tidak dalam kapasitasnya pasti nanti terbukti jatuh nah, dari bahasa saya ini nanti diuji oleh hukum sosial pasti nanti konangan manidda'a hubbawahi walam nyantahi an maharimillahi ta'ala fajakwahu katib ini contoh empat yang tentu ulama contohnya tentang taqarrub ilallah man desabane wong idda'a itu mengklaim sopeman mengklaim bahwa dirinya itu hubawahi mengklaim yang seneng Allah tapi walam nyantahilan orang mendo sopoman tidak mau mengakhiri sopoman an maharimillahi ta'ala sangking piro-piro barang sing diharamna Allah ta'ala fadakwahu mongkote klaiman iman
iku kisbun iku goro atau kadibun goro sami kisbun iku kadibun iku goro. Orang yang mengklaim bahwa dirinya mencintai Allah tapi amin ngelakoni barang haram ae, maka dia pasti pembohong. Dijaro ati krono wanine man ala kurbi himahu ing atase marek-mareki batas larangane Allah taala. Himanu batas akhir sangka larangan Allah. Niku kados tengene hadis. Ala wa inna likulli malikin himan, ala wa inna himahu himaha rimuhu. Setiap raja itu punya wilayah yang enggak boleh tersentuh, dan wilayah yang enggak boleh tersentuh dalam hukum Allah adalah batas-batas barang sing diharamno Allah Subhanahu wa taala. Jadi misalnya raja tertentu kan punya wilayah enggak boleh dimasuki orang lain. Lah Allah juga punya wilayah yang hambanya enggak boleh masuk wilayah itu, disebut wilayah haram. Ala wa inna likulli malikin himan wa inna himawahi wa maha maharim. Wa man tesapane wong idda iku ngeklaim sapa man hubban nabi ing seneng kanjeng nabi alaihi salatu wassalam. Tapi wakariha tapi ora seneng sapa man al-fuqara ing pira-pira wong fakir, ora seneng kanjeng wong fakir ribet. Wal masakin kancan orang miskin. Nah aku tidak perlu kancan orang miskin, kan harus miskin dewe. Jadi tidak perlu. Aku senang nabi, kudu kancan orang fakir. Tidak perlu kan. Wis kamu membawa fakir sudah kemana-mana. Kue turu ya sampai fakir, adus sampai fakir. Lah apa kok? Ya kue dewe kue. Paham, jadi lu enak apa? Lu enak apa? Atus kula ana tenan kok. Kan wong kudu kancanan ulama. Kula penak ra perlu kancanan ulama dhewe ngono ae dadi penak. Kaya kancanan. Dadi kaya kowe bareng wis penak. Kancanan wong fakir. Mun fakir piambak Gus ya wis awakme kancani dhewe wis minangka kancanan wong napa? Fakir. Manite sapane wong ida iku ngeklaim sapa man kuban nabi ing seneng kanjeng nabi alaihi salatu wasalam. Bakari. Lan ora seneng sapa man. Kariya iku gedeng utawa ora seneng al-fuqara ing boro-boro fakir wal masakin fadawau mongko ta iklame man iku kadibun goro. Berkali anahum kurang satu dengan fikiran masakin ahbabu ibu bro kesayangan ikan jinat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira ke uang rawan ikan jinat Muhammad melarat mengkumpi yang bulat. Nah tapi nak gue rap perlu emang berkuas marat TV mas penal lah. Gua mandi sama ada uang ida ing klaim sopeman kubel jannati ing seneng swargo. Tapi walam yata sotak lan ora klaim sotako sopeman. Bima klan perkara daya sarokang jadi gampang apa malahu kediman. Fadak wahu mengkuti klaimani manu gadibun goro. Wong muni seneng swarga lha ora tau sedekah. Sedekah ora kudu akeh, Kang. Mata ya saralah yang gampang saja bagi dia. Misalnya kowe dosen gajimu 4 juta, sanggep ae tiap gajian 200 hilang. Engko nek sing kowe pekerja pabrik gajimu 1 juta 200, tiap bulan anggap ae sing 20.000 hilang wae pangeran. Tapi konsisten. Mata ya saralahku. Insyaallah itu tetap swarga. Kenapa saya katakan konsisten? Barokahnya konsisten istiqomah tadi. Nah, lama-lama sedekah itu jadi kebutuhan, apa? Jadi kebutuhan dan itu jadi mudah sekali karena lama-lama spontan. Ya, pokoknya sudah kau kan gampang bima tayasaro lah, benar bima tayasaro lah. Waman desa bani wong ida iku ngeklaim sopeman khofan nari. Ada orang mengklaim kalau dia nya itu takut neraka. Tapi walam yang tahilan orang mendo sopeman anidunu bisa ngimpiro produso. Orang bilang takut neraka, tapi kelakuannya menduso. Pada waktu mengkota wiklaiman iman iku gadibun iku mesti goro. Sarwan, wedi neraka kok amin ngelakoni barang sing dadi pengantar ke neraka. Iku kan sarap. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh hujibatin naru bisyahwat. Hujibat dan tutupi apa annarun neraka bisyahwat iklan pira-pira syahwat. Wa hujibat lan den tutupi apa aljannatu swarga bil makari iklan barang-barang sing nyenengno. Antinya gini, neraka itu dimulai dari kita melakukan banyak syahwat. Swarga itu dimulai atau dapat didapatkan dari sesuatu yang tidak kita senangi. Ninggal zina itu rasa senang, itu kudu ninggal zina. Sholat subuh itu rasa senang, itu kudu sholat subuh. Ngalah sampai tonggo itu rasa senang, itu kudu ngalah. Walkadi minal wedo harus bisa ngendalikan emosi. Jadi semuanya itu tidak menyenangkan. Jadi barang-barang yang moro swarga semuanya tidak menyenangkan. Tapi ku awal ke mlebu napa swarga. Kados mulang ikhlas kan gak nyeneng no. Nah, nabi jatuh no, orang tak nyeneng no. Tapi nah, biasa swarga itu sing rapati nyeneng no, napa? Ya bos. Nah ini ku pangeran kersane lakoni ae. Perwang lewat nang hadis Al Bukhari, Imam Bukhari, Muslim, Imam Muslim, Anabi Hurairah sang Abu Hurairah.
Wahada utawi iki ku min jawami ikalam kalimi iku setengah sangking kata konkrite jamak itu kan sing mencakup semua afrodnya. Semua, jadi jamak ngeten dalam bahasa Arab. Rasulullah itu nak ngendikan sesuatu yang terkait itu pasti tercakup. Itu jenis jamul kalim. Jadi Nabi dawe simpel, tapi telah mencakup semua yang dibutuhkan dalam dawe itu. Jadi sasarannya kesampaian kabeh jenis jawami ulama kalim. Malahnya uti itu bil jawami il kalim. Aku itu Nabi sing ditetir sesuatu yang detail, yang jelimet, aku iso nyampe no. Maksudnya iso ngibarat no, iso nembung no, iso nerang no. Fidam isyawati yang dalam nerang no. Min jawami ikalim iku setengah tangi jami ul kalim. Ini pokoknya mau kalam sing jamek. Mana ini kalam sing mencakup semua yang dibutuhkan. Fidam isyawati yang dalam ngenyak biro-biro syawat. Maidu wafil haddi lan ing dalam dukung corok iku namanya gegerai iku dukung alat to'ati yang atasnya barang-barang to'at. Bahkan Nabi mengkau kaya kaya setunya kaji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kola dawa sopa Nabi layu solu ilal jannah ila birtika bil masyarakat layu solu orai so dentu meka nopo ilal jannah di waring suarga ila birtika bil masyarakat kecuali kelawan ngelakoni biro-biro barang sing repot. Ini pertama sesuai ini baik-baik saja. Pokoknya mlebu suarga itu kudu ngelakoni barang-barang sing repot. Tapi tentu itu pertama, saya ulang lagi. Nanti kalau sudah jiwanya benar, nafsunya sudah benar, maka itu jadi indah sekali. Wala ilan nari lan ora maring neraka apa illa bita'ati syahwati kecuali kelawan nglakoni biro-biro syahwat. Jadi pengantar surga adalah irtikabil masyakot, pengantar neraka adalah ta'ati syahwat, selalu melakukan syahwat. Nanti kalau terang nge Nabi ku bayang nge suarga ku koyok ning dhuwur. Jadi suarga ning dhuwur kan, anggap aja dhuwur gunung. Neraka ku jurang. Kira-kira mlebu jurang ngambek tok dhuwur gunung gampang sih. Nyemplung jurang. Mulane kiai-kiai kuno zaman Wali Songo nak darani mlebu neraka ku gludung ning neraka. Mergo mlebu neraka ora perlu ikhtiar. Angger kowe wis ning pinggire ben karek gludung ngono ae, paham ya, dadi gampang. Lah kenapa kok gludung kula bolak-balik nerang noriyen zaman awal-awal kula ngaji teng mriki. Gumko kowe eling tapi ra ngara eling utangane salah. Sebakat lali. Lali ku ya apik njen menusa kok ora oleh napa? Lali. Diomong nak mlebu neraka ben tak warai. Dadi kita contohno tapi ora usah jajal ben ora usah mlebu. Gulu itu dicancang nengge nengge ten. Wajah Alnu setengah ini surat Yasin seperti ini. Yasin walku wajah Alnu mimpin aitim satu, amin kholfim satan faksi terus. Wajah Alnu mimpin ini aitim satu amin kholfim satan faksi nang fahum lepas ini. Bukan sini. Fahum ilalat kau ni fahum mukmahon ni gitu. Yasin mus aku turut mal Quran lagi menakal nafsu dan tanzila itu mari rahli lomba. Ngapa biar? Biar kan gue kurang tahu Yasinan tu. Apa kan? Apa? Mustafa menang, oke mas, mas. Ben kita kafe, mas. Ben paling gak iso bodoh ni wong nak kau kafe, tapi rasa usah tenanan gue mana. Bi, ayat bi. Nak urut bi, ayat bi, urut lah, bi, urut lah. Bener kan, benderon aku apal Yasin. Terus. Kali itu, saya pun tengok. Jadi tunggur aku. Baca alam bina isata, wamil khafin satan, faksyen ang fahum lah isnat. Orai ku. Inna jalan nafi, anakihim akhlalan nai faya ilal askon fahum mukmahun. Jadi nen rokok ini loh, tak praktek nol. Tapi saya sebenarnya usah praktek ya. Ini loh, wong itu kena nol, wong ngeten dong, terus ngeten. Jadi kita cancang ngeten. Jadi, wis pokoke ngono kabare yo. Akhire wong buder, mergo diteko. Jadi dengkule iku ning jago ning janggut. Ngeten lha ngene kan dengkule ndek. Umpo dicatang ngeten. Akhire kan buder, terus dicancang iki. Jadi wis ben dicancang ngono terus didakok ning tebing. Neraka posisine wis miring, wah miring banget. Ya sampean delok yo. Ya wes sekarang gluduk tu, malah ni corong kuno itu lebih suar melbun rokok itu gluduk. Mereka uang wes posisi kayak bal. Neng kemiringan seng 360 no, wes pokoknya wes miring banget. Suar kau je munggah. Munggah nak uang gue tu nyokake gue tu soake. Iku bebani.
kira-kira berat badamu wek dosamu akeh ndi? Ayo jawab. Ada dosamu, mlane istilah Kanjeng Nabi congken ape munggah swarga beban ning donya iku lereni. Perkarane kowe nek nggo beban akeh, tukang ngrasani wong, tukang hok, tukang mitnah wong, wah iku bebane akeh. Iku kudu dilereni. Munggah. Amlane istilah Quran falak katahamal akobah-akobah dalan munggah kowe kabeh mesti ngalami munggah dalan lereng gunung sing terjal sing munggah. Wa ma adroka mal akobah. Lah carane piye kowe iso solusi munggah akobah? Kowe ning donya kudu faku rokobah bebasno budak. Lah saiki ora ana budak. Ya minimal ngene nek ora ana budak, misale kowe dadi kiai bebasno santrimu, aja men mbok kongkon ae nganti ra kober ngurusi keluargane men mbok kongkon ae. Kowe dhe anak ya ngono, anak menak duwe keluarga ya wis beno, nek maslahat ya wis beno, ora usah men mbok celuk. Gak nili pake lali tapi piye, gak nili mboke lali tapi bodoh bapak kecangkeman. Beno ra wis penting maslahat ya wis jol. Artinya bebasno wong liya, seslakoni maslahate masing. Nah kecuali ra maslahat ya terpaksa ditimbali. Ya maslahat wis fakur rokobe dibar. Au it'amun fi yaumin dimasufa, atau kamu zaman di dunia punya orientasi ngekei mangan wong liya, nyukupi wong liya. Cek wong yatim, cek wong miskin. Itu satu-satunya cara supaya bisa melintasi napa? Akoba. Nah carane glundung pangeran ra maringi cara, wis gampang ki ngono. Ya berhubung karek glundung wae kan gak butuh teknis to. Gak perlu panduan teknis tuh nang gludung. Wis roh carane nang gludung. Eh siko dadah mlane ku uneke pangeran. Dadi Allah iku ora maringi cara mlebu neraka mergo gampang. Lah biasane kowe iku milih sing gampang. Iku berarti aku milih sing gampang ya. Mlebu neraka mlebu swarga gampang ndi? Ora ngerti. Mlane istilah neraka iku sebuti wa kuntum ala syafa kufrati minan nar. Sebagian ayat sebut ala syafa jurufin harin. Jadi neraka wis posisine wis kemiringannya luar biasa. Lah kowe iku wis ning pinggire pas. Jadi karek sithik wis blundung. Ambek swarga kowe ning ijek ning kaki gurunge urung munggah. Urung munggah kowe nggo beban. Dosamu sak bego-bego. Ya wis apa bae. Ora bego sitok kang pira-pira. Lah iku dicancang. Jadi disebut walayah milun na'atkolahum wa'atkolam ma'atkolihim. Jadi gue beban. Bebannya orang beban emtok, bebannya orang yang buat sesat mau kue. Nah kue yang buat sesat mau kan ake. Nah dukung si A, orang liya bukan dukung. Padahal yang buat dukung kadang orang fasek. Jadi gue walayah milun na'atkolam hum wa'atkolam milun na'atkolahum wa'atkolam ma'atkolihim. Serepet. Ya dusane wong liya mbok tanggung. Ya iku disebut wa min auzari alladziina yudillunahum bi ghairi ilm. Dusane wong sing mbok sesatno ya mbok tanggung. Mane kula suwun jenengan sing seneng ngaji, tetep ngaji ku barokah. Barokah ngaji kan ilmune sanate musalsal Rasulullah sallallahu alaihi kitabe jelas, gurune jelas. Sehingga insyaallah fatwa-fatwane mboten sesat menyen. Sakjane ana opo kowe fokus ning gone berita-berita sing rame ning TV iku ora dadekno ridho rane pangeran. Atuk fokus golek sesuatu sing dadekno ridane pangeran. Kancanan wong sugih mari ngene, kancanan wong marat mari ngene, kancanan wong saleh kok malah men ribet anu tema ning TV. Berarti ki didikte mbek jurnalistik. Wong Islam iku kudune didikte mbek hukume Allah Subhanahu wa taala. Wong Islam kok dididik mbek breaking news. Ibu cakok goblok ora karo. Ngono kadang yo dosen, kadang yo kiai. Kula nganti saiki sering ditamu kiai, Gus Muti, Gus berita kok nembe ngeten. Kowe kok kiai kok didikte mbek breaking news. Kowe nak kiai didikte mbek hukume Allah Subhanahu wa taala. Astagfirullah wis kliwat ta ngono. Wong kiai kok didikte mbek berita ning TV, kadang yo dosen, kadang profesor, tapi uripe dientekno nggo berita sing ning TV. Nak kowe kawulane Allah uripe entekno carane golek ridane Allah Subhanahu wa taala. Ngono ora diomongno ya ora paham. Ah jane ngomongno yo isin, ngono wae kok yo nerangno. Nek ora diterangno yo ora paham. Ketoke ora bebo yo tenan ketoke. Ketoke yo asli oleh ora paham yo. Asli opo bebo? Asli, yo jujur kowe. Yo dadi mlebu neraka gampang di swarga. Mangane wong kuna iku pinter nak ndarani iku glundung ning mergo posisi iku wis fahiya ilal athqan. Fahum mukmahun. Jadi dengkolem itu dicuancang, ditemplek no, no. Janggut, tanganem ditancang dakok guri. Nopo ini bat, jidok. Ya wes bunter gue.
bunder ning gone daerah neraka sing kemiringane wis karek nglundung. Dadi ora perlu malaikat nyaduk ora usah delok tok. Terus kok cebloke ngenteni 70 tahun lagi dok ngisor. Wah, iku wis munggah wis iso mbayangno. Barang sing diceblokno neraka itu ing ngisor ngenteni 70 tahun. Iso munggah. Wah, nek gak fadole Allah wis. Mbun neraka kecemplunge ngenteni. Berarti kue us wing-wingnya us nanti kesalan gue. Lagu lu kok mugah gue biye. Lagu nak wong sing soleh-soleh kau kue gue nerakane gue sing nyemek-nyemek doh-doh gue nyemek-nyemek. Iya gue pas nyemplung gue ketemangsang. Lagu gue lek temangsangan iku. Lagu yang sering sudah kau gue nong sing datenya kue temangsang. Lagu gue lek iya semakome gue lek temangsangan sih. Langgo nek wong kafir wong munafik ning neraka kabeh sing sabina qorifan sing 70 apa kedalaman 70 tahun mau kowe sing temang lha iku malaikat nak kon nyafaati goleki kawulaku anggere sing temang sang berarti duwe iku terus rada gampang lah mergo cek do temang sang apa menen nak kedalaman yang orang meter kan cek ketok lho iki kok ana cah kriting cah kan cek ketok iki ana musofa iki lucu kok to ana neraka ya ora wajar asine wong udah ngene kan khusus aku belum nentok kok aja ngore rasanya nyet mantap lha yo barokah khusus mlane temangsang jadi kayak kudu jabar kayak khusus mlane apa temangsang ngono nah iku kok terus dijubuki nek ditin ono sing doh-doh iku kira-kira yo nyemek-nyemek mlane ana sing neraka iku mau dunaka behi dadi ning neraka ora nganti mata kakine ora nganti kelem. Ya mau mergo imane tenanan, saleh tenanan, oleh niat dadi wong saleh ku tenanan. Cuma kegawa zaman tetep amen rodok maksiat lha iku sebenarnya niku nyemek-nyemek neraka. Lah iku jek gampang raine jek ketok wong neraka ne mung cicrat-cicrat tok. Cara aku liwat jek ro iki. Iku jek jek iso diurus ya napa? Jek iso diurus. Surat pembebasane jek iso diurus. Tapi nek wis sabina kharifan sing kedalamane 70 waduh iku kiyaine sing ngurus ora wani kok. Mesti mesti reso balik lagi. Oh, tak jamin sing ngurus wae. Ora wani. Wani ra usah mlebu sing jenis iku, paham nggih. Insyaallah mboten niku jatah wong munafik innal munafiqina fitarkil asfali minan. Wani ra usah munafik. Fakana gumengko kaya-kaya sedene nabi ku dawuh la yusolu satruse faman mongko sampane wong khoroko. Iku wis buka sapa manton nyuwek sapa man al hijab ai hijab. Sajane antara neraka dan kita itu ada hijab dan hijab itu masih tertutup. Harusnya dibiarkan tertutup. Rasa mbok suwek, malah mbok suwek. Kowe dengan melakukan syahwat, kowe berarti nyuwek hijab, malah dakhola berarti mancing sapa man. Mergo Allah sajane neraka ditutupi mbek pangeran. Malah mbok suwek, kowe mblusuk dhewe. Dadi batas iku ati malah mbok suwek dhewe ya dadah akhire guling-guling mau. Karena tadi saya berkali-kali ngomongnya tafsir itu tidak Quran, ya, tafsir itu tidak Quran. Quran yo ben Quran, tafsir ben apa? Tafsir. Jagane nek ana salah tafsir iku gak salah Quran. Jadi wong kudu hormat ulama, tapi tetep wae ulama iku gak Quran. Jadi tafsir yo ben tafsir, Quran yo ben Quran. Jadi tapi kowe ora iso maknani Quran tanpa tafsir. Wis pancen bakat goblok. Tapi nek wong-wong sing kasuf iku ora usah tafsir malah iso ana ono tafsir malah goblok. Wong sing mukasyafa niku nek ora usah tafsir malah faham, nek ana tafsir malah goblok. Ya karena tadi tetep tafsir niku partai-partainan apa? Partai-partainan. Kalau contohnya ya, tenggine fikih. Kalau kan paling saya seneng tuh nekuni tafsir fikih. Karena kalau tafsir liane fikih, gak jelas. Misalnya wa anzalna minas sama'i wa ma'an tahura. Jadi kena mana ini kan mesti normal gini. Makna normal. Ya. Wa anzalna lan nurono ingsun, ingsun Allah minas sama'i sangking langit. Songko langit itu mana nih baca saya? Songko dhuwur apa songko bumi? Wong apa iku cerita minas sama iku sing mbok delok saiki apa fakta sing sak mestine. Nah sing mbok delok saiki muni minas sama ya udan apa? Nah, tapi nek mbok delok fakta masih banyu sing sumberan sumur iku asal usule. Asal usule kok langit. Berarti banyu sumur iku iso dilestilano minas sama apa minal ardi?
Sabarang ya, gara iso to makanya ora tau pinter kok iso. Dadi ya, angel ngaji mulane wong goblok ku pinter ngerti nek angel gak melo-melo no. Mergo wong nekuni barang angel wong goblok wae. Berarti wong goblok iku pinter. Mergo menghindari barang angel. Lah wong alim ku ora goblok e, wong barang angel kok diteku. Tapi kira ana wong alim ya rusak kuwi. Wong alim ku ya ana pirune. Barang angel kok. Jadi sih gue pangeran. Jadi gaya makhluk goblok ya orang guna nih. Jadi ya, saya tak beda. Ya. Maknane Quran itu anut fakta apa anut sembuh dulu. Nak anut sing fakta. Ya sebabnya bumi di gaya pangeran itu awalnya itu banyak gak ada banyu nih. Terus wal ardo ba'da dzaliha tahaha lagi akhroja minha ma'aha wa mar'aha. Jadi Allah gawe bumi itu materi ini samawi. Materi ini sama Allah langit. Sehingga banyu sing kok sumur lah iku ya iso disebut minasama wong asal usule kok langit. Tapi sing saiki minasama iku dan ya, kowe kudu gelem maknane ngono. Mergo nek gak maknane ngono berarti ngene. Aku nurono sangka langit iku banyu sing nyucekno. Terus kowe dadi mufasir goblok muni ngene. Mulane banyu sumberan iku najis ora kok langit ora saram. Tapi untungnya kira tau mikir kono, lha untunge dadi kira tau mikir kono. Wae wae wudu-wudu wae salat-salat kira tau mikir kono. Makanya kan jadi perdebatannya ulama, jika lafaz Quran itu hitungannya itu yang dilihat sekarang apa fakta yang terjadi. Kalau yang dilihat sekarang minas sama itu ya hujan apa? Hujan. Dia melihat fakta ya meskipun yang dalam kandungan bumi itu kabeh asal usule minas sama karena tanaman yang kita nikmati sekarang ini kabeh minas sama. Lan istilah pangeran wa fis sama irizqukum wa ma tu'adun. Jadi rezekimu wis diislano pangeran wa fis sama. Rezekimu kabeh ning langit. Mergo otoritas bumi iku anut remote utawa keputusan sing teng langit. Jadi misalnya cara kowe mukasafa tak balene cara kowe mukasafa senajan ora ngarah umpama kowe iku mukasafa syaraté wali mau loro tok alim utawa fakir sabar kowe sabar angel kabeh sabar kowe angel di utang tonggo yo isin diamuk bojo iku isin padahal nek isin ora dadi wali syaraté wali iku kudu ora dadi isin maksudé kowe ya serido nek tandha kocar iku rido larat ya ora isin goblok ya ora isin kok rido wek pengenan iku iso dadi wali utawa alim tak bangel mana ada apa alfiyah bareng umpama ke muka syafah iku ngerti tenan bahwa sekedar pohon pelem iku ya ana malaikate kok ana apa wae kok ana malaikate berarti semua yang ada di bumi iki sebetulnya samawi apa samawi. Mulane bumi iku tersiksa ketika dinggo maksiat. Mergo dene iku ngeroso desainnya itu desain samawi. Mulane sampeyan nak maca hadis-hadis ketika Nabi dengan muka safahnya, saya ulang lagi ketika Nabi dengan apa? Muka safahnya nak ngendikan tidak ada benda apapun kecuali dijaga oleh malaikat. Jadi lahu muakibat semua itu ada malaikat muakibat mana nabo? Jogo. Kabeh iku yahfazunahu nabo min amrillah. Bahasa Arabe bebas ya misalnya buatan Quran ya pokoknya kabeh itu sama itu, kenapa? Sama itu, jadi tidak ada pohon sing kenapa daunnya jatuh kecuali ditulis nih Mahfud wa ma taskutumi warokotin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumatil ardi wala rodbi wala yafisin illa fi kitabi mubin. Nah pertanyaannya kitabi mubin itu nanti langit kan, jadi kabeh itu dikendalikan langit. Nah ini bumi itu pantas-pantas ya. Iku nak cara Quran. Nak cara ilmu tata surya atau nganggo ilmu astronomi malah ketara beneri Quran. Kowe kok darane bumi ning isor iku. Jajal misale ke delok cakrawala. Bumi pas muter. Bulan yo. Kadang kene posisine ning dhuwur. Napa? Ning dhuwur. Wong kabeh muter ning galaksi kan gak jelas di sing isor di sing dhuwur. Ya, tapi berhubung wong kabeh goblok sedarane bumi ning isor kan penak wis. Dadi ki ngisor kono dhuwur. Yo wes, aku baru kayak goblok, kurang buka ribet. Kenapa? Orang apa? Ribet.
Nah, goblok sing elek iku goblok sangka pangeran. Nek goblok ngono iku ora apa-apa. Ora ro astronomi, ora wancara, ora takokane mungkar nakir, paham ya. Nah, goblok sing elek tenan iku gak makrifat Tuhan, napa? Ora ngerti pangeran iku goblok tenan. Iku sing wajib dikritik. Nek goblok ora ro carane golek dhuwit, ora ro matematika, ora ro astronomi iku wis goblok biasa iku. Maksudnya ya goblok yang barokah lah, gak ribet urip iku gak. Urip iku gak apa? Gak ribet. Kalau itu sering sinau kitab Fakhrur Razi, tafsir Fakhrur Razi. Maka ya itu tadi cara beliau itu sebagian ayat Quran itu buat tafsirkan apa yang Anda lihat. Karena itu sing barokah. Gue rasa cocok lah itu sing barokah. Senajan itu aku keliru. Keliru tapi barokah. Mulanya kalau nak rawung goblok aku senang. Tapi yang barokah ini gak ribet. Uripku buatan apa? Beli so ngopi, rokok sewenang. Negara diutang akeh bareng serah mikir. Nah, wong pinter malah mikir. Wah, ini potensi kolab Indonesia karena kadar utang segini. Wah, sono menteri yo ora cocok. Wah, ini bahaya ini karena menterinya ada ahli di bidangnya. Wah, mikir. Nah, goblok kan? Wah, sono wong ana krungu kabar nak melarat untuk jatah langsung mendaftarkan diri dadi wong. Enak, oke, goblok enak. Ono kabar nak pondok iku saiki undang-undang pesantren disahkan. Terus ujung-ujung ngrasa sarjana ngono. Dadi penak pokoke. Dadi wong goblok kok penak. Tapi sebagian ayat kudu ditafsiri ala wong goblok. Ben barokah uripku gak ribet. Misale ngene, kowe nak muni iku srengenge opo? Gak kowe nak muni, srengenge kawetan jenengmu. Tolak ati samsu, srengenge terbit utawa muncul. Nak srengenge wis surup kowe muni apa? Goro bati samsu srengenge surup. Sajane iku omongan salah. Tapi barokah iku sing gampang, apa? Sajane ya ora, kowe nak ngomong cara falak berarti ngene. In qalabat lanal ardu wa nahnu tahtaha hatta lanaro samsa fasara lailan. Jadi bumi iki aku lagi ning ngisor mulane ra roh srengenge. Lah iku jenenge bengi. Ayo muter to ora, keribet entar. Tapi iku sing bener, ribet ngene iku sing bener. Jadi bengi kuwi ibaraton kuwi posisi ning iso. Mulane ra roh srengenge iku jenenge bumi. Lah nak srengenge surup yo ora mungkin fa kaifa yakunu al-jirbul akbar yahrub fil jirmil asghar. Srengenge iku akbaru minal ardi. Kok iso ketutupan piye? Kowe iso bayangno ana sapi ditutupi semut. Kowe iso bayangno. Nek wong sapi kok ketutupan semut. Lah saiki srengenge mbek bumi gedhe ndi? Gedhe srengenge. Tapi kowe kok muni srengenge kok ditutupi bumi. Iku padha karo muni sapi. Tapi ilmu ngene kuwi kerweten. Wis melok goblok wis ngandel. Wis ngandel aku wis. Lah srengenge kuwi kan akbaru wa akwaru minal ardi marrotin. Sangat lebih besar berlipat. Jadi iku dawuh Imam Razi. Jadi umpama wong kabeh nganggo hakikat menapa ing qalabat lanal ardu fasirna tahtaha. Fanakul hadhihi lailun jenggo wis ngono to. Eh ora barbar. Misale anak takok, "Pak, srengenge wis surup. Wis terbit utawa wis surup." Iki ngene jonge. Posisi mbok ku ning ngisor. Posisi matahari. Kira-kira anakmu ndarani bapake stres. Oh, bapake stres ya. Takoki ngono kok ribet tenan. Kerwet. Mengenai pangeran itu pinter. Lah pangeran itu orang kepingin Quran itu yo ngajak goblok yo orang kepingin. Orang difahami orang goblok yo orang kepingin. Lah aku bela gue Quran apa? Yo orang kepingin ngaku selera goblok. Yo orang kepingin orang goblok aku gak faham. Mengenai orang goblok ya dituruti. Orang pinter jadi. Dituruti. Mengenai terus ngaku istilah ngeper. Ngeper gue mengenai wataro samsa ida tola ataza baru angkafi. Wataro laningali siro. Coro pandangan mata. Aku serengenge begini. Allah dari awal ngendikan wataro coro pandangan mata, maksudnya ora pandangan hakikat. Kok gue ini coro pandangan mata, gue ini kene iku ngaji. Hakikate ya hiburan iki. Kaya ngene iki, iku coro pandangan mata, wong teko go jalalen iki jenenge ngaji. Hakikate hiburan. Mulai dhisik ora ana perkembangan. Ngaji rak tambah tahun tambah alim jenenge ngaji. Terus pirang tahun ngaji ini? 2005. Terus pirang tahun?
Biro? 15. 15 bocah mondok pitung tane sudah alim. Ya karena hiburan. Ya serana perkembangan, ya sing ngene-ngene. Ya tapi pangeran ngekek ganjaran kan fadhole Allah. Ora ana berdasar apa amal. Alhamdulillah. Iku pangeran. Jadi pangeran iku aku mulan aku kadang pangeran umum ora pangeran sering tak tangisi. Aku kadang sakit. Sebrubung pangeran al-ghaniyul mutlak. Tapi pancen istilahnya pangeran yang istilah awake ya wayan suruh nawu harus lah wong iki kon nulungi pangeran. Ada tentu pangeran ora butuh apa? Mergo sak iki tenan, jajal ora sak iki. Kudu milih bahasa sing awam iku paham, tapi ora nutup hakikat. Mana ngendikan wa taros samsa ida tolaat. Nah, misalnya tentang Ashabul Kahfi, tentang surat Ashabul Kahfi, tentang Dzulqurnan bi hatta ida balagha maghribas samsi wajadaha taghrib. Wajadah itu dua fa'il, berarti kalau maknanya itu enak maknanya itu ini. Sehingga ketika Dzulqurnain sampai ke arah barat, wajadah mengkometui sobol Dzulqurnain haeng sames dipetui takhrub. Dia menemukan matahari dalam keadaan tenggelam. Dianya, karena fa'inna haqiqata syamsi la takhrub, karena hakikat matahari tidak pernah surup. Jadi Allah orang ngendikan wasamsu ghoriba, sengenge surup. Nah, orang ngendikan hakikat. Jadi Allah nanti takoi, misalnya hak serengenge surup, aku kudu jawab dalam pandangan mata saya surup, harus dijawab gitu. Ada yang muni surup gusti, goblok berarti wah. Tapi aku ya usah engkek ngono maksudnya. Jadi pangeran nanti apa? Hatta idza balagha maghribas syamsi wajadaha taghrub. Jadi ono fa'ile wajada. Mongko medhuki sapa Dzulqurnain ha ing sames dipethuki taghrubu ingkang surup wa sames. Fi ainin ing dalam mata air khamiatin kang kehitam-hitaman. Engko masalah terbit yang ngono. Hatta idza balagha matli asyamsi ya wajadaha tatlu. Ora kok wong ngendikan fa idzan asyamsu taliah uta tatlu. Nah ngono hakikat. Padahal hakikate itu enggak pernah terjadi. Mulane pangeran ngeper dinisbatno ne wong iku. Dadi kaya aku misale kowe tak sugoi mangan wonten wong melarat misale tak sugoi misale lho sego sambel kerupuk. Kerupuk murah. Sebok pangan lah. Aku nek takoki, "Gus, makanan iki enak?" Cara muni enak. Ora oleh aku muni pakanan iki enak karena itu hakikat. Padahal mau sambel lah, Mbak. Kerupuk. Paham ya? Aku kudu muni cara isis enak. Supaya nisbate enak ning sing mangan. Kok melarat, Mbak. Lesu. Nah. Paham ya? Tapi nak enak tenan oleh langsung muni pakanan iki enak. Jadi kayak aku misalnya nyangoni munib, iki lho nip dhuwit 20.000. Akeh no, kuwatah. Nah, berarti katai bin nisbat li hadzal fakir wa. Tapi aku ora oleh muni dhuwit 20.000 iku akeh. Mergo iku hakikat. Paham ya? Jadi Allah ngendikan wajadaha taghrub wajadaha tatlu. Lah aku sering ngaji Quran tak tangis. Sakene pangeran, cara iso ada sakene pangeran al-ghaniyul mutlak. Mergo kudu gawe redaksi sing wong awam iku paham. Tapi ilmu hakikat ora rusak. Nah kowe kan gak. Lah wong goblok kuwi lho. Wong kok pintere ngono. Penak no uripe. Pokoknya ada hutan yang pikir nandur kalau nak panen alhamdulillah ada orang yang ngeremeng pokoknya kalau kiai ngaji yang ngaji paham alhamdulillah orang ya ya gak paham diterangkan biar paham. Jadi aku pengiran, jadi pengiran itu sakit nafian, jadi umpomo tenan itu banyak sakit. Umpama al-ghaniyul mutlak karena tadi. Nah, mlane kudu wong kudu nemu fasir sing ya rada-rada rasional tapi ya macam ya ganggu pikiran tapi ya sepanjangmu. Nah, saiki bahasa Quran ku hakikat apa nuruti wong? Ya kadang hakikat kadang nuruti wong. Nah, misalnya tak pedhe iki misalnya aku di pedang iki landhep. Aku nak muni piye? Cara bahasa Arab, as-sayfu qati. Pedang ini bisa memecahkan apa saja. Iku hakikat apa ora? Ya hakikat sifate, tapi ora perlu ning kenyataan. Nah, ternyata tak sifati kotek yang diputus itu baja. Kan enggak kan bedangnya kalah.
Tapi tetap sifat dasar iki kote. Misalnya al-ma'u murawwid, air itu menyegarkan. Ya sudah itu hakikat, memang sifat dasar air itu menyegarkan. Tapi ketemu wong sing wis rasanya rusak. Orang diabet, orang yang mangan ae ora tau iso wareg. Nah, makanya ketika Allah ngendikan Quran itu hudan lil muttaqin. Ya pokoke sifatnya Quran iku al-hadi, menunjuk jalan. Tapi ana wong tertentu sing kosat kulubuhum, kaya wong kafir. Jadi kira usah takut, lu Quran jarine hadin kok kena wong kafir ora hadin. Ya mau sifatnya hadi Quran iku hakikat, sifatnya wong iku kosat kulubuhum ya hakikat. Paham ya? Jadi misalnya ini peso ya, peso iki landep. Terus mbok ngiris apa? Besi ini. Ya sing iso tetep kudu sifatnya landep. Wong pancen iku hakikat apa? Tentu orang tahu ukurannya, pokoknya anggar peso dengan definisi seperti itu jenenge landep. Ojo pepeh bareng mbok jajal apa? Besi itu, wah jebule gak landep. Lah buktine opo? Aku ngiris besi ra kena. Wong mesti darane kaya ku sarap. Karena ora adone napa? Ora adone. Kias seperti itu ora adone. Ya to kalih wong jare Islam rahmatan lil alamin. Aku ora tau rahmate kere terus iku ora adone ngono. Ya sudah seperti itu. Ya, tak warai ya. Jadi Quran iku nak ngendikan seperti itu. Mulane bumi iku banyu bumi kondio minas sama. Ya, tapi saiki mulane kitab takrib darani mana zala minas sama aw naba'a minal ardi. Tapi Quran ra tahu bakas sing naba'a minal ardi. Mergo Quran sedang ngendikan ilmu hakikat nak kabeh iku minas sama. Iki disebut akhroja minha ma'aha wa mar'aha. Tapi tetap sause antum asattu khalqan amis sama'u banaha rufa'a samkaha fasawaha wa akhtosha laylaha wa akhroja duhalaki wal ardo ba'da dalika tahaha. Jadi Allah gaya bumi ku kok dukhanu sama. Lah dukhanu sama itu ada unsur dari awal wis dukhanu sama. Terus jadilah bumi. Terus akhroja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Dong ya, mengani ngaji dan paham. Nah contohnya hiburan yo. Mengani yang angel tenan ngaji Quran. Mengani sesuatu itu binazor lil mukhotob apa hakikat. Yo Allah nak ngendikan yes moni. Mutakal lil mukhotob yo dirgani kalau mau wataro samsa ida tola. Jadi wataro lan ningali siro. Kue ningali as samsa yang sering ini. Ida tolaat nalikane meletak apa sams. Tapi meletak serengenge itu berdasar taro. Mergo mbok delok. Aja mbok takono hakikatul amri nah hakikatul amri serengenge ora tau tolaat ora tau gorobat jajal kena belajar falak. Karena ora ana tolaat ora ana gorobat muter dhewe-dhewe ning galaksinya masing-masing ning orbitnya masing. Ya ora ana tolaat ora ana gorobat. Lan ora ana ngendikan nak gorobat tolaat iku taro cara sing mbok delok. Kowe tau ngalim ngene ngono mesti ora tau yakin. Soalnya semaan untuk sanggup wes saya pidato dalil wes amit amit tenan soalnya tapi gue jarak kena buat salah nih banyak secara nih seneng Islam semakome lagi doko nih Yusufin itu ya barokah ngono itu ya apa pertama kagus sing tuh barokah ya jadi nak ono lafad semua lafad Quran ya bahwa semua lafad Quran itu seperti itu. Mulane sering ono kata alam taro, aro aita. Maksudnya karena yang kita kenali adalah yang kita baca. Tapi hakikat itu enggak perlu aro aita, enggak perlu taro. Faham? Mulane ngene Jalalain sering ada lafaz dikomentari Jalalain bin nazar ilal mukhatabin, melihat pengetahuan yang ada di mukhatab. Ora berdasar hakikatul amri. Kaya mau kadang melane Quran itu tak titeni angger lafat-lafat astronomi mesti ana kata taro atau wajada mergo dinisbatno ning wong. Napa dinisbatno ning mukhatab utawa ning wong iki. Melane hatta idza falagha matli asamsi wajada rujute wajada ning Dzulqarnain. Umpama nunjuk hakikat tak hatta idza balagha matli asamsi fa idza hiya taliah atau faidah hiya gharibah atau tatlu. Padahal itu enggak terjadi. Oh, mikir ngono barang. Ya, tapi ya ben pinter beneran bulat. Ben mau lho ben ono gunane ngaji bro. Mulai 2000 5. 6 tahun.
Wong mondok ning Mesir 6 tahun sudah pinter. Salim ya. Ono dari awal nyenengi niat pinter golek barokah. Barokah kan ra ketok. Dadi. Ya sembah. Soale anggap bae ngaji tarkul mungkar apa so. Main pas ngaji berarti gak dugem gak si gue sampe. Anggap bae tarkul mungkar to. Wa tarkul mungkar wajib. Berarti ngaji. Wajib. Lah nek wajib iku sing lakoni diganjar. Ya yes, ngono ae paham ra paham. Mustabihan hale serupa. Serupa le Imam Suyuti milih mustabihan warokohuma. Sing mirip-mirip iku godhonge halun wa hayrun mutasabbihan lan ora serupa apa samaruhuma buahe ikilah setan remen. Maksudte yo ono-ono ae. Dadi buah-buah niku godhonge mirip-mirip tapi buahe dhewe-dhewe. Tapi sing muni warokohuma mbek samaruhuma iku Imam Suyuti ya keben. Jane sawe nek cara fasir saiki malah gampang. Podo jambune godhonge podo. Iku sitok jambu Bangkok mek Jawa iku rasane beda. Cara wong saiki lho, cara wong saiki mesti nafsiri iku. Lah iya, persis kabeh, tapi rasane beda. Kan jenisnya jambu, godhonge ya podo. Rasane beda. Kok rai Jawa kan raine beda-beda. Rasane podo ya rasa Jawa. Rasane rasa apa? Jawa. Ya wala iki bae kula baleni pokoke nek tafsir iku tetep dawuh mufassir ora dawuh Allah. Mulane umpama ana salah. Ya umpama ana napa? Salah. Iku ya dawuh mufassir. Kula neliti niku lama sekali, mulai zaman boe lama sekali. Mulane dawuh ulama-ulama iku mufassir iku bantu kita tapi tetep tidak makili maknane Quran. Muga Quran iku terlalu sakral untuk ditemukan kepastian maknanya. Tapi tetap iku bantu, sangat apa? Sangat. Ya wis piye wis, piye-piye kene iku manusa. Napa kene iku napa manusa? Ya yes, tetap sak top-tope manusa iku barang hadis. Sing dianalisis Quran kalam apa? Qadim. Dadi awale iku wis ora sambung. Leung barang qadim kok dianalisis barang hadis. Pemenem fasir saiki. Fasir saiki sampai kuliah menoyor untuk pacaran sidik-sidik bawae wesel nyentak wong tua sidik-sidik terus jadi mufasir mukasafah iku piye pemene sing garape iku berdasar keinginan jadi dokter akhirnya terus ngartan mikul kuliah amin kok kon roh iku piye oleh roh iku kondi sing ngaji nganti 2005 wera roh pemene ngkono mau terima boleh gelar apa? Malah rongkon nasir malaka yang di kue berobo. Eh jajal malaka apa maliga ini bingung. Yang laku apa? Yang liku. Iki babi nasoro apa doroba? Wewe sak penggawean. Pemene budhe isolasi mejarot iku piro babi? Masjid piro. Terus yang mulhak piro? Karena no masjid ono mulhak. Ah, lambaran. Kan kula niku termasuk fasir keren, roan lho kula. Yes, mergo entuk mau nek pangeran jenis mesti pilih, kowe ora oleh iri, ora dipilih kok iri. Karena tadi kula niku pancen kok iso pangeran nek ngendikan kotoro banget, sedang dialek dengan tadi taro yang kamu lihat. Jadi kayak tadi bahasa sego sambel segane kualitasnya tidak bagus sambelnya tidak bagus serondok mampu terus tak takok ana muni enak deh mesti muni enak mesti ora takok Gus Afif Gus sego iki enak jare muni enak aku tuh muni ngono jare muni enak aku ora oleh muni oh iya enak berarti aku nyifati hakikat paham nggih nek muni jare muni kan nisbi relatif corong fikir enak paham ya ya iku jenenge apa nisbi nah serengenge terbit tenggelam iku nisbi. Mulane awal yang ngendikan wa taro. Wis sing mbok delok ngono. Dadi kira perlu to. Lah saiki wong-wong ahli sain wah yang dikatakan Quran itu salah. Ternyata matahari gak ada terbit, gak ada. Iku ya goblok meneh malah. Wong pikiran ngendikan wa taro yang kamu li. Apa ora ngendikan hakikat. Ngono kok ora iso le dul-dul. Dia pengiran tak anggar kondang. Yang mana nampu gue simaan terus kan paham ibu. Kau mikir toh gue ngentek apa? Energi. Terus gue kibut. Wah terus sampai terus ada orang kafir kita terus kita kormatan kita terus bang Viva tuh timan. Dari kamu itu ucuk-ucuk minal jin nanti.
Ya, tapi ya apik timbang raseman ya apik sema. Tapi tetap ke jom yakini ngitmai Quran tidak hanya dengan cara itu. Semaan yo penting go siar sing mikir yo. Tapi yo coba campur aduk tukang mikir bukan semaan yo kacau. Sing tukang semaan bukan mikir tambah kacau. Tambah bahaya, bahaya kacau. Ya wis wis pangeran bagi-bagi yo. Bagi rezeki beda-beda bagi derajat. Sing repot menang di dukun. Wah tambah repot. Repot menang. Tapi tak tita ini pangeran yang ngendikan suatu yang hakikat. Kok harus menerangkan sing dipahami wong ditambahi wataro aro aita. Faham napa? Ana to kerani ngali ngene. Kok mesti wong delok sesuai sing dilihat. Tapi nak hakikat awal langsung ngendikan. Buktine ayat kursi. Mulane kula akhir-akhir sekundang tenan ayat. Ayat kursi satu-satunya ayat sing Allah enggak mau menisbatkan sama makhluknya. Mergo kabeh hakikat. Jadi Allah langsung ngendikan Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Kaya ngerti Allah iku sapa? Ora ana pangeran kecuali wal hayyul qayyum. Enggak dinisbatno sapa-sapa. Mergo iku hakikat. Jadi siji tambah siji loro-loro tambah loro papa itu hakikat. Cek wong keliru, cek bener pokoknya yo ngono iku jenenge. Mulane ayat kursi tak din. Oh, ayat kok enggak dinisbatno ning sapa-sapa. Mergo hakikat. Tapi nak barang nisbi, Allah mesti nisbatno. Wa inna lakabiratun illa alal khasiin. Salat iku berat. Wah, bet salat. Kok kowe nglakoni salat mung ora kecelok kiai kok ya aras-arasen to. Tapi Allah ngendikan iku nisbat. Nisbat. Salat iku berat kecuali illa alal khasiin, kecuali mung sing khusus. Nyatane beda-beda. Nabi nganggep salat qurratul ain. Aku ayam kuyu nak sholat. Kau nabi kau orang sholat buang hiburan itu sholat. Kau fasik banget sholat itu problem. Nah berarti satu sholat punya dua sifat. Kanggo nabi qurratul ain, kanggo kue problem. Lah mulai jenis bat nol. Tadi tak tita ini Quran. Nah gerti jenis bat nol, jenis bat. Paham ya? Ini semua pangeran. Tapi nak kau ayat kursi, gak nisbat-nisbatan batan. Langsung Allahu la ora kok fa'lamu wis ora pokoke Allahu la ilaha illa hayyul qayyum la ta'khudhu siratu wala nawm ora kok wong ngedikan kowe kudu ngene ya ngerti ya wis gak penting wis kowe ngerti ra ngerti tetep ngono Allah iku al hayyul qayyum kowe iman ra iman ya tetep ngono wis ngono wis pokoke al hayyul qayyum kowe tau paham ngono ya detik ini paham ya gunane ngaji mulai dari pira kan dari ya pintere saiki ya Mulai nak mengendikan ayat kursi langsung diambil min kunuzil aras, songko aras. Maksudnya belum tersentuh oleh nisbi. Kita tahu mikir, orang tahu. Lah aku isolah ya rakok kitab, karena semua ni otomatis. Geruang semua kaum aku selalah tu. Aku sih nak kitab, aku mau gue perbandingan. Tapi nak faham-faham ni aku semua kaum. Jadi semua ya ini. Lah saya ngaji, gaya ni pinter punya semua. Apa mana saya mulai mas? Saya ngaji gaya ni juga sawi go. Apa mana saya ngapa? Mulai. Ya, jadi eling-eling ya. Onok nisbat, onok hakikat. Jadi nak nisbat ya wataros samsa. Sering ingin buat delok ingin. Bin nisbat neng deloan. Orang bin nisbat neng hakikat. Jadi kudu buka, kudu mikir. Yaitu balik Indonesia beras diarani makanan kod binisbat li ahli Indonesia li ahli hadal bala. Mungkin yang negara lain tidak kod. Mergo nisbati beda, beda beda. Mulanya ketika Nabi zakat fitrah nganggo tamer, tetap Imam Syafi'i digenti beras dalam konteks Indonesia. Mergo kod. Nah ya, mergo apa? Kod. Lain nisbine kan beda, beda. Paham ya, jadi orang iso terus hakikat. Oh anak Nabi sedekah yang nganggu kurma, yang Indonesia sunnah Rasul kurma anak sedekah yang amin nganggu kurma. Bingung fakir miskin kayak kurma pengen untuk melinu tapi bodoh-bodoh orang mangan beras, mangan apa? Mana? Dalile sunnah apa? Bocah orang tau ngaji ngaji masalikul illat sekali-kali ngaji usul apa? Fekih masalikul illat ya usul fekih tak sembulat mana ngaji wong alim sing usul fekih jalan warasnya apa? Jalan
sing ikhlase yo jajan. Ngaji yo nggo suwan-suwanan kiai iku suwan-suwanan. Ngaji yo ngaji aneh-aneh. Yo ana Mas wong suwan kiai karoan kene ngaji jare. Kok aku suwan ngene Gus Bakbar ngaji piye gar? Wong ngajine ra teko malah pas suwan. Iku ajaran sesat. Yo ngaji mbek suwan penting iki. Penting ngaji, ora ana nek hadis wong suwan kiai salah tarikon ilal jannah ora ana. Sing ana iku mansalah katorikon yaltamisu fi ilma. Dadi nek golek kiai golek ilmu iku swarga. Nak sowanan sing utang kowe kok lapor aku. Sing ape pegatan kowe kok lapor. Wong bojo judes iku walesem. Wong kowe ora tau seneng tenan iku jodho takdir. Maksudnya iki pacaran ping 5 lah terakhir sing mbok rabi. Lho masa lalune ngono kok kepengin keluarga mawaddah. Wong pangeran yo ora goblok. Kowe mesti wae dihukum ora tau apa mawaddah. Ngomongnya kok raro, kok diterang no. Eh jajal, bujus yang buat rabi ku alternatif terakhir apa cinta sejati ya. Ayo jawab. Rotor-rotor takdir, takdir pilihan. Ya gak mungkin tuh gimana, suruh ku cinta sejati ya gak mungkin. Punya mas mentok kok. Terus kiai kok duk kok mawet dah. Ya gak iso leh terus. Wis pokoke urip wis apik wis kok bojo ngono iku wis takdire ora minggat wis. Wis kok bayang nopo mawedo. Srono. Iya sok sabar wae. Anan. Jadi kula kepengin ya kula nu fanatik, fanatik mbek dawuh Nabi sing jamin swarga ketemu wong alim ya yal tamisu fihi ilma. Niku sing dijamin Kanjeng Nabi swarga. Eh, nak suan-suanan golek kiai sing seneng disowan. Aja aku sing jelas. Ngaji yo ngaji yo. Lah kecuali wong sepuh jenenge ra suan Kang, basane nilii, napa? Lho iya, lho kula sering lho ditili Mbah Nafis, Mbah Jamil, keluarga sedo kiri. Pernah sepuh iku kabeh wong bahasa Indonesia niku nilii. Tapi nak kowe iku nah, tapi padha-padha sowan katok ngaji karwan hadise jelas apa? Yaltamisu fil. Aja to rantuk-untuk, pokok yaltamisu. Wong nabi ku apian, ora ana nabi ngendikan sing kowe iku entuk ilmu. Wah, repot entuk barang repot. Golek-golek apa? Golek-golek. Golek ora kudu entuk, pokoke apa? Kadang iso. Kadang ya. Kadang entuk, kadang ora. Untuk misalnya aku nyebar ilmu 100 paling kecekel ya loro botol. Sampai kok. Wis wong jenenge golek-golek ya tamisu iku. Golek-golek. Kadang entuk kadang. Wong ilmu jare ulama dhisik al ilmu saidun ilmu koyo hewan buruan sing kesit. Lah wong kowe iku tekem lambat kok ora kesit. Wis angel. Gas angel. Akhirnya satu-satunya jalan ilmu iku kesit ditembak. Tembak pas kecekel wis mati. Cerepet. Ya dadi tak baleni meleh. Dadi nek ana wong sing anti Quran jare karena Quran itu ndak sesuai sain iku keliru. Karena Quran ketika enggak sesuai sain iku tetep dinisbatno wa taro. Paham ya? Nggo jagani mergo sain ndak seperti itu. Buktine nek ketika nyata sesuai sain awang ngendikane. Rungono tenan iki bukti takorku mbek apa. Kula ora kepen sampean percaya. Percaya pangeran sukum sing nyuwargakno aku ora kuwi. Ora jelas iki. Lha terus Habul Hasan Asyadzili kan wansur ilma wa li saddika qawwa. Wahdar antan syura ilma ka li saddika kan nas. Kena nyebar ilmu sing penting dibenero pangeran. Jadi transaksi ku mbek pangeran ra mbek makhluk-makhluk gaib ini. Tapi pangeran. Jadi sekali mulang iku transaksi ku mbek pangeran. Jadi golek ilmu mulang li saddika qawwa apa? Allah nak ngendikan astronomi Mas, itu di Quran yang hakikat itu enggak ada watara. Misalnya asyamsu wal qamaru bi khusban, ora ono watara. Aku guys srengenge mbek rembulan bi khusban ben dadi hitung-hitungan. Sak donya ora kabeh tau nang gergak samsiah. Qamaria jelas Allah ngendikane ora kamu melihat. Yang kamu lihat sebenarnya ndak langsung asyamsu wal qamaru bi khusban. Pak roh aku kowe kowe ngono rasa kecangkeman. Dadi mergo iku hakikat nak samsiah iku dadi taun, komaria dadi jajan maknane ora usah watar kamu melihat.
Mergo nek cara kowe nuruti kamu kowe ora srengenge ya. Piye wis piye srengenge? Panas, Gus. Ora repot ge malah. Tapi hakikate srengenge dhewe wae asyamsu te srengenge wal qamaru lan rembulan iku behusbane ndadekno itu langsung gak usah wataro-taronan karena itu hakikate. Allah sebagai pangeran ngendikano awake ya Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum langsung. Alhamdulillahi rabbil ora wataro aro aita Allah ndak. Ustaz tita ini, lu ngaku sing sinau luwe suwe kok kowe kecangkeman. Jal keng lawan aku nar kualat. Ora tin mau fakir wis susen diminati neraka yakin. Fakir aja enteng. Ya diminati apa? Neraka. Jadi Allah sekali ngedikan hakikat mesti gak ada taro-taro langsung asyamsu wal qamaru bi husban. Jadi asyamsu te srengenge wal qamaru lan rembulan bi husban dadi itungan. Mergo wong iku mok roe taun nak rasamsia. Qamar iku ora usah watoro-watoro. Hakikate puji ku Allah alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Tapi nak iya kan nak butuh mrene dinisbatno. Ya sing nak butuh ana wong sing ora nak butuh. Mesti nisbatno ning manusa, wong ana sing nak butuh ana sing ora. Nak butuh ra dinisbatno ning wong iku. Hakikate ya pancen ana sing nak butuh ana sing ora nak. Tapi nak alhamdulillah cek nak butuh cek ora nak butuh tetep alhamdulillah. Oke nak ngalim nganti ngono ora usah terusno ngaji. Khataman saiki yakin khataman. Lho nek iya iya ayo khataman tapi. Nah es cokono tak kata misa iki. Nah iku nah es ngono es ngaji rasa go jalan rasa go sawi. Wes yamsi binuri mirobi itu nure wes. Wes semua es rasa wah jalan. Sawi sawi langsung ketemu podo nure wah keren. Pak ceritane wali-wali di sini. Imam tak makin tahajud ono nure terus mbah-mbah sapa padha nure terus ketemu. Dadi rapate pendak wektu apa? Tahajud. Nah sing ra ono nure ra disak rapat. Lah kan asma kom ngono ngajine ra usah kitab, ketemu padha pahame. Wah ya keren yo. Tapi kata emo hal. Jadi angger barang sing profan iku dinisbatno napa? Dinisbat. Oh, tapi nak sing hakikat Allah gak nisbat. Mulane asyamsu wal qamaru husban. Pancen nyatane ngono. Napa? Nyatane ngono. Iku dadi taun Samsiah sing kemudian dikenal Masehiyah, sing wal qamar dadi taun napa? Qamariyah sing wong nyebut iku Hijriyah. Tapi hakikate kan Samsiah. Qamariyah kok wong langsung ngendikan tanpa nisbat. Apa langsung asyamsu wal qamar. Tapi nak ngendikan salat nisbat. Ya sholat jelas mas wa inna hala kabiratun ila alal khosina yuk kue sholat yuk mugora kiai yuk yuk abut mohon adhan waduh apa mana nak bar maghrib mangan ujuk-ujuk adhan waduh sadar mana aku nang kiai mas aku cara di viral lo isi disini wong kiai kurung adhan aduh kelakuan kok ngono yuk padak no nabi nabi wangger banyak problem kan namanya nabi kan mikir iku mlebu metu ning dalem sampe Aisyah iku cara Jawa risi lha anger mlebu metu iku jek Bilal kok gak rene-rene anger Bilal mulai notok as-shalat ya Rasulullah langsung arikhna ya Bilal arikhna arih ngekei istirahat sira nak ing kita ya Bilal iya ya lal Bilal aku gak istirahat dadi nabi nganggep salat iku istirahat umat edoniro paling sendiri ya putu-putu nih ulama ya. Mulane waqurratu aini tapi nak sholat kanggo kowe laga birotun problem apa wa inna barang sing berat itu jelas kanggo kowe ora kanggo aku ora kanggo wong saleh-saleh terus pangeran ngendikan illa alal khosin kan nunjukno ana nisbat sholatnya satu yang satu nganggep kabiroh yang satu nganggep qurratul eh mergo pancen wonge beda-beda lha iku jenenge nisbat nak sholatnya yo sitok roh kowe. Nah, yang ngono iku jeneng ngaji. Nek iso ngono tak khatam iso iki. Nek buta nyuwe sapi tak sembelan iso iki. Lah nganti piro regane sapi? Kuat Mas. Lah iya saiki kok berdua khatam. Khataman ta ora? Lah iya iya. Wes suwi lho ngaji iki. Nah,
Namanya khataman, tapi makomis apa? Mengenai kabeh ayat-ayat pengiran itu kabeh rana nisbat. Allah nak muji awake langsung alhamdulillahirrabbilalamin langsung kuat. Mengenai walillahil asma'ul husna. Ora usah rausan nisbat sih. Lagi fatubiya. Engko ke kepentingan. Iku pangeran wis mulih dhisik gojlok manusa. Aku iku kowe donga ora donga, asline aku wis di asma'il husna. Tapi kowe lu muni mujib pe perkara kowe butuh donga iku manusa di gojlok pangeran. Iya, darane aku mujib pe mergo ke kepentingan. Kepentingan. Hajane Allah ya tetep walillahil asmaul husna wis tite. Cek fatu cek ora. Mana apa nek duka hukum nisbat itu dibuang. Kowe ora roh dukane pangeran. Mulko baro kira paham. Apa nek duka hukum nisbat itu dibuang yaiku ning gone akhir surat Isra kul aminu bihi aw la tu'minu. Iki sifatku sing hakikat. Cek iki percaya cek ora percaya. Mung kowe ora penting. Gamane ngono. Mergo gak oleh hukum hakikat diganggu oleh hukum nisbat. Allah tetap siji, Allah tetap lahul asmaul husna cek ge percaya. Dadi wong nak maca Quran ngono iku nais. Ya pancen hukum hakikat kan gak iso diganggu hukum nisbat. Mulane kul aminu bi aula tu. Mergo al hakikat la tataghayyar hakikat gak akan rubah. Lah saiki masalahe wong-wong memahami Quran ora ngene iki. Mulane dadi kuwajib. Cara Quran matahari itu terbit sing muni matahari terbit cara Quran itu sapa wataro apa yang kamu lihat mana ni taro kok ora ora roa ya ro yo berhubung kowe digenti tak taro ana yo warai sorop nanti gak ilam huruf ilate ilang ya alam taro ya mosok mbalik balik diwarai ngono akan pidato berarti ra tau mikir sorop mawas ana ora iso sini-sini wong. Iku kaset wae. Aset. Lah itu hani lagi ra kereng. Lagi rezeki nak kae ya. Ida asmara. Ongzur apa apa. Wah, aset tenan rene. Kasut ya, mana? Sepuro ya, sepuro. Mau fikir gue lawar apa? Aku dewi bangun tak eling-eling. Saja nih fikir gak haram. Semari haram uring-uringane. Jadi sebenarnya fikir itu gak haram. Semari haram itu kan terus subuh pendek. Gampang apa? Uring-uring. Alin sekali fikir gak uring-uringan wali tenan. Tapi kan ya angel kan. Bojo ra duwe misale pe ngaji ra desangu anak rewel, bojo protes kok gak uring-uring. Sabaram sepiro kan. Mentok bangun ono fikir gak haram, gak semare haram kok uring-uringane. Ngajar aku kiai kudu mapan, ben gak uring-uringan. Ya kan terus nyaman. Kayak kulon kan nyaman, nyaman akalnya, nyaman imannya, nyaman kabeh. Kesuwan rasuane serak kepikiran, gak penting. Isma Allah wa billah, ngaji nuruti perintah Allah. Kok ketika aku uzlah ning kamar nuruti perintah Allah. Wong kumpul manusa suwe-suwe mari ati atos. Tapi ra kumpul manusa disalahno nabi ku umatku hak ulang. Ya wis. Ya wis akhire ya kumpul pas mulang ae. Pas jagongan kowe nglamprak tok ndi. Selera-selera ngene kok dipethu wis. Mesti hadu nafsi apa hadu agama kira-kira. Rai-rai ngene iki lho. Ah kira-kira. Mbok ora roh potongane. Ya dadi eling-eling ya pokoke anggar pangeran ngendikan kok gak dinisbatna iku hakikatun mustamirroh. Dadi hakikat sing berkelanjutan. Kaya Allah ketika ngendikan matahari fungsine apa ya? Asyamsu wal qamaru bihusba. Tapi nak wong iku beda-beda dinisbatno. Kayak salat iku apa? Salat itu la kabiratun problem illa alal khasi'in. Nah khasi'in sapa? Alladzina dzunnuna annahum mulaqu rabbihim. Orang-orang yang yakin setiap saat ketemu pangeran. Tentu setiap saat ketemu pangeran kan kondisi terbaik kan pas salat. Wah, aku ketemu pangeran pas rokok dang ada enggak. Kan yo isin. Aku ketemu pangeran pas robakas rodoa juga kan yo isin. Aku ketemu pangeran pas WA-an ambek wong wong wedo kan ya isin. Wah, kira nganggep surat itu segala-galanya. Ini kondisi terbaik saya ya Allah. Kalau ingin kau ngambil monggo. Iku jeneng ya. Wah, iku ana kira surat sopan. Tapi kowe iku ora bakal ngono. Ya sing ngono-ngono ya Kanjeng Nabi terus putune koyo Abah Habib Syekh. Pancen dari awal nganggep salat segala-galanya. Harus ditakdir kabudut pas sujud. Banyak ulama yang kan.
Mbah Zubair wae kapundhut itu tersiksa terus nyuwun santrine jenenge Pak Zainirin njuk jupukno hikam. Jadi dijupuk malaikat Israel wae mau hikam. Jadi gak nyaman. Mosan karena bu saking senenge ilmu wae kapundhut gak nyaman gak mbek sinau. Dadi ngenteni Israel wae mbek sinau hikam. Yo Mbah Zubair. Kowe ora mah buka catatan utang. Ya Allah. Mergo ape ngunekno zaman urip isin mbek bojo akhire wis gak duwe wektu siki. Allah karim, Allah karim. Tapi ngono iku Yesus warga. Tetep kamentolo pangeran ngepon neraka. Dadi mulane nabi anggap salat segala-galane mergo salat itu kondisi terbaik. Ya maksudnya ya salat, ya mulang, ya apa saja yang kebaikan. Lan darani khosin bi alladzina dzununa annahum mulaku rabbi, orang-orang yang selalu berkeyakinan. Kabeh ulama nak manani ya dzununa di sini bukan den tapi apa? Keyakinan. Ya, jadi ya sudah. Tapi salat kagok kowe lho, jajal kiai-kiai rekam. Gua isini-sini wong. Sini-sini. Bar maghrib terus lagi dahar. Terus krungu adzan. Ros-ros. Lha kok sale direkam Pak santrian do mlayu. Gua yane tegas jebule padha wae. Eh yo gayane coba jebule anggap salat prop. Ya ora kabeh tapi agak-agak yakin ya. Sing ora berarti sing alladzina dzununa annahum mulah. Iku nabi nek anggap salat ngono. Aku jek duwe. Saya itu pengagum sholat, meskipun kalau jarang imam itu, kalau itu pengagum sholat, kalau gak ada kitab khusus sholat, kuat. Itu nabi nak apa sholat? Ketika Bilal notok dalamnya, dulu itu kan masyur ya, jadi Bilal kalau sudah waktu sholat sebelum adzan itu notok dalamnya nabi, tok-tok-tok, as-sholat, ya Rasulullah. Itu nabi itu sopan, arikhna ya Bilal, arikhna, dari kata aroha yurihu irohatan arih, kalau aturi, apa, ngekei istirahat siroh ya Bilal. Ya, ya, cung, aku ke istirahat. Terus itu sholat itu sopan. Itu sekali keluar dari dalem ka'annahu lam ya'rifna wa la na'rifu. Nabi ramah-ramai wong tapi nek sampe mara salat takoki ora paham. Kok gak kenal. Ka'annahu lam ya'rifna saking wusule nabi. Jika sahabat wis nabi anggere sampe salat ora ono wanita kok karena tadi sudah saking iseke ning pangeran iki masyhur ka'annahu lam ya'rifna. Lha wis sing ditiru Sayyid Ali Ali Zainal Abidin anggere bar wudu khusyu'a anggere bar wudu kesemper bar wudu keng nopo. Kowe roh aku pe madhep sapa? Kowe kan tenrake barokoan. Dusep-usep nang ngono. Iku lho anak Jumatan ya, dusep. Nang weji apik ning bolongan masjid, Mas. Kita di koma. Bareng takbir bluke jam. Takbir bluke jam sekolah iku. Ya ngono ya kok urip ya Allah. Jajal kira-kira sholatnya sah tau jawabannya muka-muka sah coba jawab sah muka-muka yang nabi ku saking hormati pangeran udah nabi umpomo aku rawat di berat no umatku normale siwakan tak wajib no wong ketemu pacar, ketemu presiden, wong dosi kata, ini ketemu pangeran barokoan busuk-busuk. Terus muni Allahu. Belu ejek metu. Amin. Ya Allah, ya Allah. Amin, amin, amin. Ngene ku yo ngajine jalalah.